apa tua Bagong bangane sampean. Ngono? Tua aku karo sampean, mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sebabe kula basani karo sampean? Mergo sampean ku ratu, nenek sampean niku padha-padha menungsane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar Gong. Gong, sabar Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cewek. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antel tenan kowe. Lho, ya ngono kowe wani karo aku. Kowe lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos, kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nei cakrok, nyatane ndi sprene tok bangun wae ora. Ngono kok ratu. Ngeri ngono Mas, sampeyan iso dadi aku sandangan teng glebyan ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhek karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik. Kowe aja ngece karo kawula ngene iki. Kowe ngunaunake kawula, kon ngedhokke dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong ngedhokke kowe ora ana trung kedheping netra glindeng saka kursimu kowe. Aku malah teratapan Gong. Aja ngono kuwi le. Gong, wong kandhane nyayal. Iki wis ngawur. Oh, sori-sori ayo. Sori ayo saking mangkele kaya. Penyakit ora. Koe bali. Nun, koe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo pustaka jamus kelima sada karo karo Pandhawa. Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Tenkan-tenkan gosik, gosik. Aku ora trimo. Iki ning karepe piyayake aku diundang-undang karo Bagong, malah diundhomono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal itu liker. Wong bapakmu ki wong erek nyolok pripat. Bapakmu ki meng batur arep bangun kayangan ki sing ora gak apa. Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoe, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol gayo wulan wutong ngitung lintang tangi kelakone cepak urunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek sak wis ngilangi tata krama. Gong, gong. Gong gong pamut ndasmu lho Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunake wong gedhi bal 17. Nek adhe sing dunake kowe ora masalah. Aroma. Bapak iki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak bleh kok. Rumangsane kok dunake karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunake bapakku. Nek sampean munek ke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip nang alam padang ki, bapak gojek karo simbok. Nek gojek kebablasan bapak telat. Lan jendel ning ndero dadi Bagong. Mula nek nganti kowe ngece karo bapak, siji ngece karo bapak, loro ngece karo simbok, kuwo. Totoe nyawa bol. Lho, bol sapa? Jenengmu sapa? Bola Dewa Dundang, bol kok ora gelem. Kaya sing apik kok bol-bol ki jijiki ora. Ya men sisan ora ngene ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Bola Dewa, sing tak wedeni apamu? Walah dalah yo. Menyang endi bapakne mau neter kadek dayan? Manut metu jopo? Lho wis kan biyen tak tokke njopo. Nek tak tokke jero anakku oke banget. Bagong edian ora. Caedan ora. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi? Pamane neter kadadan. Wah, ora minggat. Ketiban kiai nenggolo jeblok wetengmu. Gong, kowe meneng bae Gong, lak tahe. Kalih kula ora karo Bagong padha gedene jinun. Ayo, metu coba metu. Al-Fatihah kujuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Yeah.
Lajeng sering tatit kong wimbo kekanda mre tiuping maruto maruto mandu sabaran mangambar ungas Agung muga ngayomana marang Projeng Amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati rayi para Amarta ngaturaken pasegan panorami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka. Ya jagat mangistung karo wayah betul jagat nuninggi yayi sakarang kong bombong raus yang mana pun ini ngerokong Indrawati dupi kulo tamiti malani pun kadang kulo yayi Prabu yang ngamarto asung masegani pun yayi Prabu sampun kulo tamia karyo bombong raus yang mana pun ini ngerokong Indrawati namun kemarin ngukulo ngaturakan putih astawani pun ini ngerokok kunjuk ngersopadu kulo yayi Prabu kadang kulo yang ngamarto kulo pun dicundoko panglinggo murdo amawahono kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah kawula nok-nok nun inggih yayi sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun Rakanto Indrawati dinten sak mangke menika miwah Koko Prabu Baladewa sarawu paduka Kanjeng Koko Prabu katuran karaharjan tedhak wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu Baladewa ya jagat pangis tungkur wah ya betul jagat patik Indro jolo dewaku iyi yayi sakalang bumbung-bumbung rausin manipun ngerokok yang manduro tapi kalau tampiti beranipun kadang kulo yayi Prabu Ngamarto tan sahbi nalingan yang kawi dadan niring sambi kulo sowan kulo tebih saking rubido namun keparung mau kulo ngaturaken salam taklimipun ngerokok yang manduro kunjung ngersopaduko yayi Prabu kadang kulo yang Ngamarto yayi Prabu Darmo Kusumo kula pun dicundhaka panglingga murdha amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah nggih yayi sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang raka ing Mandura wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika yayi Prabu Ngamarta wah Kresna kakangku aku ngaturake basaku katuro Kresna kakangku kadangipun kakang Dimas Werkudara yo yo yayi wis ndak tampa siap diatur sembah kelawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat Baladewa kakangku aku ngaturake basaku katuro Baladewa kakangku yo Werkudara siap di ngaturke sembah kelawan pun kakang wis tak tomokan di lego legawaning penggaling pun kakang ora liwat pengestuning Baladewa Tampanana Werkudara ndak gegem dadiake jimat podo prayogakno anggone lenggah oning datulo ya Projeng Amarta Kresna kakangku lan Baladewa kakangku ya Werkudara
kaya surah kurang kepenak praptaning pun ngakang yo Werkudara kaya surah kurang prayuga praptaning pun ngakang ono ing negara Kamarta nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih Koko Prabu Ndorowati tuwin Koko Prabu ing Pandura Arjuna ndak tampa ora liwat pangestu pun ngakang tampan ono yo Janaka ndak tampa kowe ngabekti arepun kakang ora liwat pangestu pun kakang tampan ono Permadi kula bendinggo jimat paripindayan ana ing ngasantosan mugi kasekecak wangen jengandika lenggah Koko Prabu Janaka kaya wis ora kon kepenak praptanipun kakang yo Janaka kaya wis prayoga praptanipun kakang ing Mandura semanten ugi kula ngantaraken bekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih kula ngantaraken pangabekti kula kunjuk yo yo kembar ndak tampa pangestunipun kakang tampanana yo nek kula sedewa wis ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang tampanana iku pun dinggo jimat paripik dayan ana ing kasantosan mugi kasekecan anggen jengandika lenggah Koko Prabu kekalih iya kembar kaya wis ora kurang kepenak ya nek kula sedewa kaya wis prayoga praptanipun kakang Koko Prabu sawetawis rawuh adamel gugup gagap guragapan naosing manahipun ingkang rayi ing Amarta krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyang upami alit utusan gandhik sak kembaran agengipun utusan Nayaka Indrawati bilih riki lenggan mangke paduka badhe keparang tedhak wonten ing praja Ngamarta duka Koko Prabu saestu kula nedhi ngrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula Indrawati Koko Prabu jagat wasisaning Batara Wayatra jagat yayi kula wonten timbalan ing adawu inajeng nembe kawya sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyo manahipun ing Raka Indrawati bebasan kadidene kejugurkan Wukir Sari klepaning samudra madu dene semanten tandha tresnanipun kadang-kadang kula para Pandhawa tumrap ingkang Raka Indrawati namung semantena kula suwun nata upacara ning aprajaning mengaten menika kala wau mboten pantes menawi kapisungsungaken dhateng Raka Indrawati sabab yayi pendak-pendak ingkang Raka sowan dhateng negari Ngamarta menika tanpa beda pangraos kula kadidene wangsul dhateng negari Indrawati malah mangsa kala benjang menawi wonten wekdal ingkang mirunggan yayi Prabu sakadang badhe tetinju dhateng Mrajing Ndaraka kaicalna jigo lawan Pekewuh Durgama Sangga Runggi Ndarawati karengko kados dene Ngamarta yayi Prabu matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu dene mekaten ya sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu malah sak mangke daya-daya keparang kula cemadhong dawuh wonten wigatos menapa dene paduka keparang tedhak wonten ing praja Ngamarta menawi keparang kawedharing akathah tuwonten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu yayi iwale-wale menapa estunipun sowanipun ing Raka ing Ndrawati wonten negari Ngamarta menika ingkang sepisan tetinjo dhateng karajanipun kadang-kadang kula para Pandhawa syukur mangayu bagya sekethi jumurung dene tansah kahayoman dening berkahing dat kang murweng dat matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan dening ngangka kalih wale-wale menapa yayaji sowanipun ing Raka Indrawati wonten negari Ngamarta menika namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahanipun ing Raka Indrawaraka yayi Prabu Ngamarta hanjrah ingkang wis witurum kasiling samirana mri om sekar gadu Nah
Maweraras rananing griyo Suraus kados pundi Koko Prabu dene paduka paring dawuh ing mekaten ingkang mestinipun kelampah Koko Prabu ing menika ingkang tansah paring pengayoman dhateng para Pandhawa bebasanipun Pandhawa menika ngendika sekelimah tindak sepecak mboten nate tantun tansah tetarusan lan paduka Kanjeng Koko Prabu nanging kenging menapa dene wiya sing pangandika maduka badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa. Yayi, kula wonten paring dhawuh. Mugi andhatosna ing ngawuningan. Menapa ta sababipun dhateng neraka matur ing ngados mekaten menika sabab sampun tigang candra etang kelenggane nggo dinten sak mangke menika negari Ndrawati kados ketaman pelak ing Jawata. Negari Ndrawati kados ketaman pegebluk. Kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloyo. Monggo sampun boten kirang-kirang gen kula budidaya ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandene katindaken gagar wigar tenantu karya. Inggih. Mangsa kula ingkang sampun kula tetepaken ingkang raka tumuli sare narite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Wonten madyaning pasumenan kababar kawursita bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ingkang raka Ndrawati. Nuwun sewu Yayi. Boten marep-arep pisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan boten. Sanget boten nginten. Wanci enjing Yayi Prabu Kresna sampun dumugi wonten negari Mandura. Sarwi atawang-tawang waspa. Sarang kula dangu menapa ta sababipun dene Kresna sowan dhateng negari Mandura pengajapipun badhe nganti dhateng neraka ing Mandura supados dados saksi utama badhe aturipun Yayi Kresna ingkang kunjuk paduka Yayi Samyaji. Sanget boten nginten bilih negari Ndrawati ketaman pegebluk ingkang madal saliring usada. Yayi, boten nama kula badhe ngetingalaken labetanipun Yayi Kresna babar pisan boten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa menika nampi pepeteng Yayi Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Yayi Ndrawati ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Mila sak mangke gandheng Yayi Prabu Kresna ingkang nandhang ribet kula suwun kanthi sanget lega legawaning penggalih paduka Yayi Prabu Darmakusuma sak kadang suka sak biyantu bot repotipun kadang kula ing Ndrawati Yayi. Mekaten Koko Prabu inggih. Inggih. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Namung gandheng Pandhawa menika mboten kula piyambak. Klebet kadang kula sekawan Werkudara Janaka tuwin kembar menika ugi peranganipun para Pandhawa. Mila kepareng kula badhe tetarosan langkung rumiyin kalian kadang-kadang kula sekawan cacahipun. Menika langkung prayogi Yayi Werkudara. Nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Sian diwes midanget pengendikaning Koko Prabu Ndrawati. Nadyan Werkudara mbok dawuh munggah gunung medun jurang aku sagu. Watun dadi sarana waluyaning praja Ndrawati. Werkudara ora bakal selak. Koko Prabu. Semanten ugi ingkang rayipun Janaka. Nadyan kula kadhawuhan manjing tumangan bebasanipun kula mboten badhe selak. Watun dados sarana waluyaning praja Ndrawati Koko Prabu. Semanten ugi ingkang rayi Koko Prabu. Nadyan kula kadhawan beto barang ingkang awrat, kula mboten badhe selak. Nadyan kula kadhawan mlampah ingkang tebih, kula ugi mboten badhe suwala. Wonten sedaya dados sarana waluyanipun negari Ndrawati. Koko Prabu, wonten dawuh Yayi.
midanget piyambak kesaganipun para kadang andadosaken suka marwata suta salebeting manah kula tumunten sak mangke kula aturi paring dawuh menggah menapa ing kedah katindaken dening para Pandhawa supados anambak rengkaning projing Ndorowati. Yayi, wale-wale menapa? Amantar sabdaning jawate ing sampun kula tampi medal margining masumenan dewa paring sasmita dhateng Ndorowati ing Ndorowati bilih negari Ndorowati saged waluya nirma temah jati jati temah mulya menawi negari Ndorowati tinumbalan pusaka ngamarta pustaka jamus miyang jimat lima sada mila keparenga badhe kula suwun ngambil kinarya tumbal wadaling negari Ndorowati Yai Prabu Ngamarta ratune ratu tama pati pati linuwe pranayaka tyasraharjo panagare becik becik parandene tan dadi taliyase kala bendu mala bangkit mangkin handodra rupeta kang reribeti sidhemadaning pasewakan agung negari Ngamarta nalika semanten midhanget sabdanipun ngoroko ing Ndorowati dadosaken legeng penggalipun nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima tekse golek kencana masumara cayane nganti kaya golek kencana melenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujare waganten wardu jare wangeca nang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping kuwi kok sebarepun amu apa to kang dadi darunane ora ana macan roh kangge gajah medha saka wandilan kejawi namung utusan saking Karang Kadempel nggih putra kinasih Kelurah Semar Badranaya Kelurah Petruk Kanthong bola ing anganti Kelurah Bagong wantun minggah datulaya mancat ponco niti agarya horeg kang samya tumingal mangrong bareng para kawula kanca piyak biak ana daya minggir jalu dalan meneh dalan co minggir ana daya ana daya cuma kena stani rogale stani rogale pisan yang nganti koma gawe obronto yen ngandika magawe obronto Koko Prabu dadosaken kagiat raos sing manah dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk kalian Panakawan Bagong Koko Prabu jagat waisan niku Bathara Wayapta jagat inggih Yayi menika kadidene sowanipun Petruk kalian Bagong Koko Prabu Mandura nggih menika sowanipun Panakawan Petruk kalian Bagong lah pun kakang ya wis weruh Petruk sowan ngabdian turung kersane Kyai Prabu Darma Kusuma. Yen Petruk mono pancen wong sing genep unggah ungguh tata krama, laku dodok nyembah karo ratune. Kuwi tegese kawula sing ngabekti karo ratu. Saiki jajal gagasan. Bagong iki derajate apa? Ing atase ratu kok dijak salaman anggepe karo kancane iki lho. Kaya ora ngerti tata krama, kaya ora ngerti unggah ungguh. Gong,
aku ra iso mong karo kowe to melu kena ning nganggo tata krama nganggo unggah-ungguh. Lah kok ora tata krama nggo endi aku tak takon. Ratu kok tok jak salaman. Terus? Prabu Puntadewa iki kondang ratu sing merakyat. Heeh. Dadi jake ora beda-bedake antaraning piyai luhur karo kawulane. Nyatane tak jak salaman ya ora duka ora nesu kok. Sinuwun, piye Bagong? Sampean gerah penggale. Ora Bagong, kuwi do dirungokke. Wong cetha ora nesu kok. Kono sing ratu liyane kok malah geger iki ngopo? Lho, aku iki ora geger. Aku nyandani kowe unggah-ungguh tata krama. Sing jeneng salaman niku ya unggah-ungguh tata krama. Kejaba nek mau salaman. Niku tegese ra unggah-ungguh, ra anggo tata krama. Ning kowe iki kawula, kowe kudu nyembah karo ratu. Kula wis ngerti rasa dikandani. Wis, wis, Koko Prabu, Koko Prabu sampun, sampun. Koko Prabu sampun mangke malah geger lho. Lho, rumah saku aku iki ratu kok diwangsuli Bagong. Lah mbok kula kawula kok ora entuk wangsulan ki terus apa gunane dinai cangkem? Gong, aku moh nek ngono kuwi. Kowe melu aku iki ngrekso aku lho, Gong. Kowe kudu ngerti tata krama. Aku diwarahi kok karo ratu kudu nyembah. Sing tak ora tak sembah ora lara atine kok. Sing ora tak sembah do geger ki ngopo? Lho la iya ning tata kramane ngono. Wis ta, kowe meneng. Lho, kok malah ngelokke aku meneng? Kowe iki melu aku e. Ha iya. Lah kok malah ngelikke aku? Petro, dalem wis to. Kowe iki wigati napa matura? Iki kok nak geger kabeh. Kok Prabu Mandura padu karo Bagong, kowe padu karo Bagong ora rampung-rampung. Mau kok ya tok jak. Lah wong bocahe melu kok nggih. Kula ajeng lunga niku konangan Bagong, terus Bagong niku melu truk. Ah kula mboten iso suwala. Mongko ora nganggo sandal Bagong iki coba. Munggah ning kedaton iki keramike wae kaya ngene resike kok dinyak-nyak Bagong sikile ra nganggo sandal. Kowe kok ora nganggo sandal to, Gong? Jebol ning dalane. Jebol ning dalane. Oh, pedhot ah, semok. Ah, terpaksa cekeran aku. Besok meneh iki omong karo aku, matur tak tukokke ora. Petro dalem sinuwun. Padha kanthi Raharja sak praptem nira Petro. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala bekti kula punjuk sinuwun. Ya ya Petruk ndak tompo. Pangestuku tampanana niki sangat anggen kawindadosaken jimat paripe. Ana kawan Bagong padha Raharja sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng niring sambikala sinuwun bekti kula punjuk nggih, Pun. Iya ya Bagong ndak tompo pangestuku tampanana. Niki nggih sangat anggen kawindadosaken jimat paripe. Ponokan Petruk padha Raharja sak praptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Ndarawati wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Ponokan Bagong padha Raharja sak praptamu. Pangestunipun Sinuwun Ndarawati wilujeng ning sambikala bekti kula kunjuk nggih Sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Petruk kanung bolong padha Raharja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Yo Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun nggih sangat anggen kawin ndadosaken jimat paribe. Wong edan Bagong padha Raharja sak praptamu. Wong edan Bagong padha Raharja sak praptamu. Kuwi apa ora edan kuwi? Aku kuwi nalendra timbali Bagong ora tanpa diwangsuli karepe piye? Gong, mbok yo wangsulan to. Kowe wis tau weruh aku mlebu rumah sakit jiwa apa? Lah ya urung. Lah ya mbok ora dundang wong edan. Aku ki nang omah disembah anak bojoe, Truk. Nang omah dikajeni karo tangga teparo, nang kene dedane danke. Mbok wong ki ngajeni karo wong. Wong ki nek ora gelem dijiwit, aja sok jiwit. Wong ki nek ora gelem ditabok, aja sok nabok. Dumeh kono Nalendra aku meng kawula terus menang edane danke kawula. Ya ora ento. Wah, wow, bener ngono kok. Kok Prabu menika ya lepat kok. Wong Bagong ora edan kok didani-danke. Wah, wangune lara ati tak unekke edan. Lara ati aku ndek perasaan e. Lho. Ora basa karo aku. Ayo man kowe marahi terus kok. Ya wis. Wong bagus dhewe Bagong padha Raharja sak praptamu. Cah bagus dhewe Bagong padha Raharja sak praptamu. Lah iki aku unekke edan tadi wangsuli unekke bagus tadi wangsuli karepe piye? Gong. Kowe ngono ra tak ajar dhewe lho Gong kowe engko. Iki marahi geger tenan. Terus, aku ki ngilo wae sok semaput lho.
kok dunake bagus dhewe. Nek carane wong Jawa kuwi ngelulu, wong ngelulu kuwi ngungkuli wong ngece larane. Mbok wis biasa wae wong aku ya ora rumangsa bagus kok. Pokoke Prabu sampun, Bagong ngaten ki mawon. Bagong Kodrarjo sak pratamu. Selamat. Lulu. Aku ki ratu, iya ndeng lali aku nggih. Pengantunipun Ndara Baladewa wilujeng nering Sambikala. Yo. Bekti kula konjuk. Yo. Pengestuku tampanono. Ngene nggih, mangkek keriku kapan-kapan tak jupuke. Pengestu kapan-kapan dijuwuki piye? Alah, pengestu ora basae ngene gawe masalah. Bagong ngene. Iku bribek-bribek ya, Tru. Ah iya. Petro Kodrarjo. Wilujeng Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun. Aja gawe geger. Kodrarjo sapratamu. Pengantunipun Ndara Werkudara wilujeng. Bagong Kodrarjo Petro. Nun nggih Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya. Bekti kula nggih Ndara Janaka. Iya, Bagong. Nun nggih, kok dangu mboten rawuh teng Karang Kadempel? Marai cicilan kula do telat. Iya sesuk aku tak merono Bagong ya wis ora ana kewajiban. Lah ra ngaten ampun dilalekke ponokawan, Den. Iya, Bagong. Petruk Bagong Padarjo, Petruk Bagong Padarjo. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk. Iya. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjuk, Ndara. Iya ya Bagong nak tampa. Iya ya Bagong nak tampa. Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuhun. Ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan apa saka karepmu dhewe? Apa diutus dening bapakmu Semar? Nun nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ing abdipun Petruk diagung mangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron klopo. Apuran to ambok bilih wonten lepat kula nggih kula mun jatuh sang paduka Sang Nata. Iya ya Petruk ora dadi ngopo matur sembah nuwun. Estunipun ngaten sinuwun. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Boten saking niatipun Petruk di piyambak menika boten. Ning kula menika namung dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu Semar utusan kowe, nggih. Bapakmu Semar kena ngapa teko utusan sira sawana ning Praja Ngamarta? Nuwun sewu kula tak sawetawis cerita. Pun wonten sesasi niki Bapak Semar niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning saben dina ming megogok enten ngarep pendopo pedukuhan penawange niku kosong mripate niku kaya ora nyawang apa-apa pendak dina mbrebes luwe metu mawon. Kula kinten nek bapak niku nangis. Mongko saben dicaosi dahar kali simbok ora didahar, caosi unjukan kali ibu ora diunjuk, kuwatir ati kula tumuli kula sowan wong telu gareng kula kali Bagong. Kula matur karo bapak, "Pak eneng apa?" Nek bapak ki menggalih anak-anak, bapak ki menggalih apa? Nek bapak ki menggalih kula warga sing kepiye anak-anakmu wis mentas kabeh. Tur bapak ki wis tuwa. Sing jeneng wong urip ing alam padang kuwi Cakra Manggilingan. Nalika aku isih cilik, aku isih bayi mbiyen, mbok dulang, mbok tetah supaya iso mlaku, supaya iso omong lan sak piturute digula mentah diparingi ngelmu. Ning nek anak-anak wis tuwa kuwi duwe kewajiban gula mentah karo wong tuwa. Mula nek sampeyan duwe pepinginan ki ngendika karo anak-anak pepinginane bapak apa mengko anak-anak sing bakal nuruti. Ngoten niku. Terus bapak Semar niku krekel-krekel sikile medun saking kursi terus nyumet rokok. Terus ngendika ngenten iki. Blegegek kugek sak nun sawu kula tak nirokke suarane bapak ni Semar nggih sinuwun. Ya Petruk ora apa-apa. Mengko mundha enten tetembungan unda ing pawarta sudaning titipan. Nek kula ora nirokke suarane bapak. Apa tegese unda ing pawarta sudaning titipan? Unda ing pawarta jaman sak mangke sampun lembrah. Tegesipun sak mangke bahasanipun modern nika hoak. Iya. Upamanipun ler dusun menika wonten ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan kidul dusun wis ana ula gedene sak kempol. Tekan kidul meleh pun wonten kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kali kasunyatan menika mboten sami menika sampun merembah wonten pundi-pundi papan. Unda ing pawarta menika sudaning titipan menika malah sak mangke sampun dados adat budaya saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Iya. Pun pundi mawon pun wonten riku niku.
Iya iya Petruk. Nggih. Iya, sak banjure piye? Lah, Bapak ngendika ngenten iki. Truk. Aku jane gagas karo kahananku. Aku ki wis tuwa, Truk. Ning isih dipercaya dening para kawula sak Karang Kadempel supaya nyekel marang kendho kencenging Karang Kadempel. Tegese aku dadi pengareping Karang Kadempel. Mongko Karang Kadempel saiki kanane beda karo biyen. Ora mung Karang Kadempel, tak wawas negara Ngamarta iki kanane beda kalawan biyen. Ngamarta sing biyen dadi negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngamarta sing biyen uripe kawula tentrem, sayuk, rukun, matsinamadan, daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane, saiki wis beda. Kawula saiki wis padha koncatan rasa kamanungsan, koncatan moral, tegese krisis moral. Buktine neng kono-kono akeh regejegan, neng kene-kene akeh padha bentak sirah, neng kono tukar padu mergo perkara sing sepele. Wekasan mentolo karo sedulure, mentolo karo tangga teparone, mentolo karo sanak kadange. Lah Ngamarta sing kaya ngene iki nek dinengke wae, negara Ngamarta ora bakal kuncara, ning bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku sing dadi kewajiban momong negara Ngamarta duwe kewajiban benerke negara Ngamarta. Mula aku niat bakal mbangun kayangan. Aku lo kaget. Gareng yo kaget, Bagong yo kaget. Kowe kaget ora, Gong? Ora. Mbok kaget to, Gong? Kaget aku. Ngoten. Kula kaget. Bapak ajeng bangun kayangan niku bapak niku duwe napa? Wong bapak niku wong sekeng, wong kere, wong ora duwe kawula cilik kok arep bangun kayangan. Kula ajeng matur ngonten, bapak wis disiki sik. Kowe aja ngira aku arep bangun kayangan iki papan sing magrong-magrong. Dumadi saka Cak Mas Jamrut Hergeni kuwi ora. Ning aku pengen bangun kayangan iki pengen bangun morale para kawula supaya uripe pindane eneng kayangan. Kayangan iki kebak kanikmatan, kayangan iki kebak katentreman, kayangan iki kebak kabungan, ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha memungsuhan, ora ana wong sikut-sikutan, ora ana wong plirik-plirikan. Ning kono ayem ayom tentrem. Mula aku pengen uripe kawula sak negara Ngamarta kuwi mbane urip eneng kayangan. Ngoten. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Ning syarate ngene, Truk. Kowe tak kongkon suwana apa pun den Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kadempel, Pandhawa 5 cacahe jangkep aturana rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Lah sebabe napa kok para Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel, Truk? Kawula yo ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula yo ora butuh digaweke papan sing magrong-magrong. Ning kawula ki butuh dicejaki rasane. Kawula ki butuh digatekke. Kawula ki nek dicaketi karo pengarepe, wah kuwi dadi cambuk, dadi pamecut nggone bakal mbangun negara. Gone bakal gumregah rasane rumangsa handar beni negarane wekasan tresna karo negarane tumuli mbangun negarane niku ngoten. Dadi para Pandhawa menika tedhak wonten Karang Kadempel menika supados nyaketi sanggyaning para kawula mboten wonten namung ingkang wonten Kutagara ning mapan wonten ing Parden mapan wonten Karang Pradisan sedaya dipun caketi dipun los manaipun para kawula saengga pitados kan pangarepipun bilih pangarepipun menika mboten supe dhateng para kawula. Mila sawan rongsanipun Sun Prabu Darma kusuma menika ingkang sepisan kula dipun utus dening Bapak Semar sumados samboyong dhateng jengantika sinuwun sak kadang kadean rawuh wonten ing Karang Kadempel sak mangke sinambi mundi pustaka jamus miang jimat lima sada cekap semanten atur kula akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes. Selak garik cangkemku. Omong terus ora ana. Dados niki Semir, ora ngawur, Semir iki lurahe kene. Semar aku iki melu-melu kowe, Gong. Oh iki bengi iki aja nyebut Semir, Semir iki undangane cilik-cilikane lurahe kene. Oh. Niku ajeng bangun kayangan syukur bage. Bapak niku diteruske le dadi pengareping para kawula mboten namung sagedhakan menika. Mergi Karang Kadempel diasta dening Bapak Semar, Semar
menika nyatane ya apik, kemajuane wangunane ya apik, tur dipercaya dening para warga masyarakat, ngoten. Mboten sagonta-ganti sak mangke Bapak ugi kawisuda menika dados pangareping para kawula ing periode selanjutnya. Ngono to, Gong? Mboten mawon. Bangane ganti durung karuan dingerteni kepinterane, bangane ganti durung karuan dingerteni kaya ngopo kridane minangka dadi pengareping masyarakat, ah padha karo milih kucing dalam karung. Loh. Pun iki mawon sak teruse diparingi wekdal, dicaosi wekdal Bapak supaya luwih ngrembakake karang kadembel supaya luwih iso memajukan pembangunan lahir batin karang kadembel. Wonten niku cekap semantan atur kula nek wonten lepat diagung pangasoma Petro nun Pandhawa kuwi ora ming aku. Oh nggih. Lah terus nanging werku Dara Janaka kembar ya Pandhawa aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik Petro. Oh menika langkung prayogi malah sae menika. Werku Dara nggih. Wis midanget ature Petro munggo penemuning Siadi. Ayo mangkat. Petro nun yen bapakmu butuh probeyo aja metu saka bapakmu ning jupuka saka Jodipati dinggo srana wewangunan bangun kayangan bapakmu wragate saka Jodipati dintekke ora apa-apa. Alhamdulillah Gong, proposal satu masuk poin Gong. Wah lumayan iki Petro aja ming Jodipati Maduka ora ditawu bandane ora apa-apa. Waton bapakmu kasembatan bangun kayangan. Petro, yang perlu kasatrianku digadek kisik ora popo. Waton bapakmu kelakon bangun kayangan. Tro, omongnya bapak aku bendahara ya. Oh, bareng danane masuk onjur dapuk bendahara ora. Weh, aku ki wong arpo elek dhewe kono omongane sampe nae dhewe aku ki wong jujur e. Oh beda ro gareng, gareng kan atau dapuk bendahara jelas entek ditek. Ada iki di dapuk bendahara RT ya ditilepke kok. Gareng ae yo. Nek ora aku wis ora ana sing iso nampa dhuwit-dhuwit saka Ndara Werkudara, Ndara Janaka kuwi. Iya Petruk yen to pancen mengkono. Aku bakal budal marang karang kadempel Petruk. Yayi, kula nuwun sewu. Lah kok aneh sareng wonten sawanipun Petruk, anturipun karo Kang Ndrawati dipun kiwakaken. Monggo sawanipun langkung rumiyin kula tinimbang Petruk. Lah kok mana samangke iki dipun tampi menika atripun Petruk lajeng adilipun wonten pundi Yayi? Nun sewu sinuwun. Kok wonten pengendikan kados mekaten menika wonten perkawis? Iya Petruk, pripun? Sinuwun Ndrawati rawuh mrene. Nggih, terus panjenengan nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada. Lho, kagem napa? Negara Ndrawati ketaman pegebluk. Bisane waluya nirmala temah jati yen to ditumbali pustaka Jamus kelima sada. Mula aku bingung Petruk, ngendi kang kudu tak dhisikake? Ndrawati apa karang kadempel? Oh. Ngoten to. Iya Petruk. Gong, proposal rasih do masuk, Gong. Tapi ya Sinun Ndrawati rawuh. Karepe sediane Sinun Ndrawati iki negarane ketaman pegebluk. Terus isane waluya nek ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada, mongko awak dhewe sowane kalah dhisik karo Sinun Ndrawati. Terus sinuwun Puntadewa piye kuwi? Bingung penggalihe. Nek aku tak matur ya, Tru. Ning nganggo tata krama lho, siap. Nganggo enggak unggu. Heeh, ora waton omong iki ngomong ning arep Nalindra. Heeh. Nuwun sewu sinuwan. Sinuwun. Lagi pisane wis kleru iki ora. Nuwun sewu sinuwun. Iya Bagong piye? Mboten ateges kula arep barebah pisang abubot-bubot jengkol. Nanging sedaya menika namung dapur badhe kepengin nglairaken pangunek-unek ing atos kula. Apa? Atos. Atos ya ati, ora usah dibasake. Ati kula sinuwun. Iya piye Bagong, kepiye munggo penemumu? Ngeten. Saniki cara agal-agalan mawon carane mikir nggih nuwun sewu. Nuwun sewu lho. Iya Bagong, saniki ngaten. Sampeyan nuwun sewu, kula badhe nyuwun pirsa kalih Sinun Prabu Puntadewa. Panjenengan ya percaya nek Ndrawati ketaman pegebluk.
Ya mesine percaya iki dawuhe Koko Prabu Ndarawati. Oke, ndak apa-apa. Lho. Basa Indonesia barang iki aman-aman kaya nggon TV lho, Truk. Mboten apa-apa, percaya mboten apa-apa. Niku hak panjenengan. Ning sadurunge sampean percaya, niku apike sedaya menika dipun gelar, dipun gulung, dipun teliti sampun ngantos tuna tembe wingkingipun. Lire piye, Bagong? Ngaten sinuwun. Sak jagat Rat Pramudita sing ngagem jeneng Sri Bathara menika nuwun sewu sak ngertos kula namung kalih setunggal Sri Bathara Rama Wijaya angka kalih Prabu Sri Bathara Kresna apa to sebabe kok nganggo jeneng Sri Bathara amarga menika titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu sapa to Bathara Wisnu niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandum kabagyan. Nuwun sewu lho, saniki dipikir ngeten mawon, carane wong lumrah mikir. Negara Wirata niku ratune sing dadi ratu biasa. Ngestina niku ratune Prabu Duryudana, niku ratu jahat, ratu angkara murka. Mongko dewa ndawahaken pegebluk niku mesti di tempat-tempat sing wonge wis ora iso. Napa niku? Wah, mudi ora kowe. Wonge wis ora iso eling, tegese wis ora iso manembah karo kersaning Gusti, dijak insaf ora gelem, anane mung tumindak sak kepenake dhewe. Niku Gusti mesti paling welak ing Jawata. Lah upama Gusti niku paring pegebluk, niku mesti teng negara Ngastina. Ra mungkin Gusti paring pegebluk kok tenggene negara sing dilenggahi ratu sing titis dewa. Lho niku ra wis ganjil to. Nggih to? Satu. Terus, sing nomor loro. Nuwun sewu sinuwun. Sing nami Pustaka Jamus Lima Sada ajeng dinggih tumbal. Niku api-apike ming dipendhem. Monggo Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa kacarios menika panggesanganipun kawula sanegari Kamarta nek Pandhawa koncatan Pustaka Jamus Lima Sada niku badhe apes jurite apes jayane wong sing ora seneng karo para Pandhawa ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa niku angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring monggo nek digawa teng Ndarawati menggo tumbal. Tegese Pandhawa kelangan kekuatan, nek Pandhawa kelangan kekuatan, nek Pandhawa ana apa-apa, sapa sing kapitunan? Niku angka loro. Ana neh Ragong, ana iki pokoke tak kupas tuntas. Iya, iya. Ning nek ana masalah kowe lho, Tru. Lho. Kok nek ana masalah aku piye? Pokoke aku mung ngomong nek ana masalah rampung ngono. Ya wis. Ha angka telu. Angka telu. Jaman saniki niku akeh wong sulapan. Ngaten. Jaman saniki niku akeh wong sulapan, ula dadi duit. Duit dadi meja. Aku biasa nek duit dadi meja kuwi. Heeh. Terus BPKB dadi duit niku wong sulapan. Ngaten. Terus akeh wong nyewake sandangan. Nuwun sewu lho, mboten kula menika curiga. Cubriya kalian sinuwun Ndarawati babar pisan boten ya nek niki sinuwun Ndarawati tenan lho nek palsu nek panjalmaning mungsu mongko pusaka wis baca diparingke Prabu Kresna mongko sejatine niki mungsu apa Pandhawa ora kelangan napa Pandhawa meneng mawon Pandhawa boten lantip panggraitane maringke pusaka wonten panjalmaning mengsah niki mengke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan mula sak menika Ratu Lenggasiniwaka niku ampun ngantos nganggo netra lair tok ning nganggo netra batin inggih menika permana sejati aja nganti ketlusupan wah pok mulawan aja nganti ketlusupan telik Telek Mangendra Jala ingkang marajal saka Sela Selane Garu. Oh, apik ta, Tru? Mulane aja sok ngecesek aku ya ndek sastra. Ya ndek sastra aku, sastra patri.
Sastrapati dengkulmu kowe ora. Padha ngoten, Ratri Menggalih. Ya nek Kresna tenan, nek Udu, wah wis kebacut meneke Pustaka Jamus Klimasada jebol diwenehke Kresna palsu. Wah, Pandhawa kapitunan sinuwun. Maning jajalanan sekretaning bawana iblis lanat. Petro. Petro kan nombolo. Ngandera, kowe iki senengane gawe masalah kok. Inais ngene iki piye? Aku meng ngomong kok. Nek ana sing nesu ya tandang ngono. Aku jenenge kurang tanggung jawab. Wis gawe wis wangsuli. Petro. Petro kan nombolo kowe timbali nata mandra Prabu Baladewa ora wangsulan. Nggih, wonten dawuh sinuwun. Wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Yai Prabu Kresna kuwi sapa? Sinuwun Darawati nggih Sinuwun Darawati. Kuwi apaku? Lho adimu, rayi sampean. Lah kok dadi adimu Bagong dilangap-langap ucape nyerwete kaya bedhe sewundo kuwat tegalan. Drewi kaya grojokan ucape. Entah-entah yen batur getipal 27. Wong elek nyolok mripat. Mongkere mula ucape ora nganggo dipetung. Apa ucape iki nglarani marang penggalih Kyai Prabu Darawati apa ora? Kowe kudune Bagong ngerti. Wong gerang tuwa dadi dunungke. Dadi kula lho, Bagong lho. Muni piye kuwi, Tru? Muni piye kuwi? Kowe dunekke wong tuwa dadak didunungke. Terus kowe ora wangsulan. Asing dunek-unekke dudu aku kok. Aku apamu? Kowe adikku. Kudune kowe mbelani aku. Kowe goblok kowe iki. Wis dibelani kaya ngene kok kok adine dunek-unekke meneng wae. Sing tau nake Sinuwun Darawati. Nek kakangne tenan iki kaya ngono kuwi lho, Prabu Baladewa, adine dunekke Baladewane nesu. Aku dunekke wong kere, wong gedibal, wong tuwa dadak didunungke. Kowe kakangku asli kok meneng wae iki, kakang model piye kowe? Wis ngerti aku ora melu mau truk. Yo tak bilani aja kuwatir, tak bilani ning kosike. Iki golek momen sen supaya aku iso nesu. Aku wis dunake ngono ora nesu. Goblok banget ya. Petro, nun. Aku ora trimo. Tantrimanipun Sinuwun Mandura keparengipun. Bagong wis wani karo Prabu Darawati, padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake. Yen Bagong isih ana kene, tetep aku ora bakal trimo. Bagong kudu njaluk ngapura karo Yai Prabu Kresna. Gong, kowe njaluk ngapura karo Sinuwun Prabu Darawati. Loh, sing tau nang-nangke meneng wae kok kono geger iki ngopo? Hah? Aku ora ngono-ngonoke kono kok. Ning aku kakangne Yai Prabu Darawati, wis ngerti. Kene minggat kono ora dadi-dadi manan kowe. Ditantang kok meng meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok ndal didunek-unek kok kremah-kremih. Ndekno nang omah bojone dikeplaki. Nang muso wong lanang wae. Pakake macan sisan. Kok ngene ngancam kok pakake macan le golek macan endi ora. Ngene, Baladewa. Lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa tuwa Bagong bangane sampean. Ngono? Tuwa aku karo sampean mulo aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula basani karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nenek sampean iku padha-padha menungsane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cewek. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antil tenan kowe. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Kowe lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos, kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, kok ngaku tulungono. Aku kurang swara 14. Ora, kelingan ora. Sok kene tak nehi cakrok, nyatane ndi sprene tok bangun wae ora. Kaya ngono kok ratu.
Ngene ngono Mas, sampeyan iso dadi aku sandangan teng glebyan ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhek karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik. Kowe aja ngece karo kawula ngene iki. Kowe ngunaunake kawula, kon ngedhokke dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong ngedhokke kowe ora ana trung kedheping netra glindeng saka kursimu kowe. Aku malah teratapan, Gong. Aja ngono kuwi le. Gong, wong kandhane nyayel. Iki wis ngawul. Oh, sori ayo. Sori ayo saking mangkele kaya. Penyakit ora. Koe bali. Nun, koe bali. Kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi Pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo Pustaka Jamus 5 sada karo Pandhawa. Taunana Windanana Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak. Nesu kok omongane campur bawur. Ora bakal bali. Loh, yang ngene kae wani karo Baladewa. Loh. Kula niku mboten ajeng wani karo sampeyan. Sampeyan niku Nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih, Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo ulah agama. Nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin disembah nyembao. Nek kowe kepengin di tata kramane ya tata krama karo sak pepadane. Ning nun sewu, sampean wau ngajeni kula napa? Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedhi bal 17 wong elek nyelok mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur mung kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran nang arepe sing maha kuwasa. Ngono wae dipengpengke ora. Sing dadi ukuran iku kelakuan apik. Arepa Bagong rupane kaya ngene, meng nganggo sarung, meng nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning isa sesuk waktu di sana sampeyan tak nggo ancik-ancik mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndelepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat digo ngendak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Penyakit. Manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya. Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan. Gusik, gusik. Aku ora trimo. Iki nek karepe piyayake aku diundang-undang karo Bagong, malah diundang mana karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedhi bal 17. Wong bapakmu ki wong erek nyolok mripat. Bapakmu ki meng batur arep bangun kayangan ki sing ora gak apa. Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoe, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol kaya wulan wutung ngitung lintang tangi kelakone cepak urunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek sak wis ngilangi tata krama. Gong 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 gurr tamut ndasmu lho Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunake wong gedhi bal 17. Nek adek sing dunake kowe ora masalah. Aroma bapak iki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak bleh kok. Rumangsane kok dunake karo Baladewa. Mas sampean wis kebangetan ngunekke bapakku. Nek sampean ngunekke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip nang Lampadang ki, bapak gojek karo simbok. Nek gojek kebablasan bapak telat. Lan jendel ning ndero dadi Bagong. Mula nek nganti kowe ngece karo bapak, siji ngece karo bapak, loro ngece karo simbok, kuwo. Totoe nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Dundang, bol kok ora gelem. Kaya sing apik kok bol-bol iki jijiki ora. Ya men sisan ora ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Wah, dalah yo.
menyang ngendi bapane mau netel Kadek Jayan manut metu jopo lho wis kan biyen tak tokke jopo tak tokke jero anakku oke banget Bagong edian ora caedan ora kaya ngono kok do ngomongke ngendi bapane netel Kadek Jayan wah ora minggat ketiban kiai nenggolo jeblok wetengmu gong kowe meneng bae gong lak tal eh kalih kula ora karo Bagong padha gedene sinun ayo metu jopo metu sing tantangan Bagong kok sing gelut Petruk ini pancen wis diset lho pun disetel kula teng dalan wau pun kang senan kali si Petruk terus ngonak nang kono gawe dadi geger mergo iki sediane bapak yo ora baen-baen terus kula mandeg kali Petruk kali ngombe wedang teng angkringan ngene wae terus gandeng nek nesu ki wangun aku mbangane kowe ana gegeran sing nesu aku ning nek gelut kowe lho Tru. Oh iya siap. Ngoten niku mulo niki wau janjane pun disutradarai. Oh. Karo sapa nggih kali kula arep Petro. Iya Bagong nggih. Lah terus kowe arep ngopo? Ha niki ngoten mawon prasaja blak kotang terus terang gandul. Gandeng Petro wis entuk mungsu. Iya. Bola Dewa niku kakangne Kresna, Petro kakangne Bagong. Pripun nek sakniki digawe kakang mungsu kakang, adi mungsu adi. Kok kemanen kowe? Wis pun iki pun tak tekati mudar mbok wis main wis. Mati kula wujuti ra apa-apa ning omah ya mendun ya mendring kowe kok. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000 antek-antekan tenan. Kon lo tinggale modar mawon. Lho yen kowe arep wis niat arep tekaning pati nantang Koko Prabu Kresna, apa kowe wani? Lho wani nantang ora wani temandange piye? Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Kowe nantang aku wa? Anak kono wani? Lho nek aku mesti wani wong aku ratu kok ditantang ora wani iki dhewe aku dudu ratu. Hah, nek ngono dadi iki. Iya, dadi. Nek pancen wani madhep rene, aku ngungkurke ratu dosa kualat. Tak wene palilah, Yayi, nyuwun palilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep Omrana. Siap. Hei, gayeng iki. Bala Dewa mungsuh Petro, aku mungsuh Kresna. Ya men kari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugrahaning Gusti. Bengi iki nang kelurahan Hargamulya. Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendi tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga. Edan kowe. Ora edan serius iki. Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek carane ngono. Iya, iya. Wani tenan karo aku sing tak wedani apamu. Wah, Bagong ya jaitan. Meneng ora kowe? Oh, bolok anto, bolok kudoro to. Wah, ngapunten jan ngapunten. Oh, edan karo bendarane. Niki ajeng lagi ajeng gelut. Aja wani karo Kresna. Pun to, sampean mau menung mawon, perkudoro menengko aja men melu tak jajali Bagong. Semangkean temen, amen. Ya semangkean kok. Lho, aku semangkean apa? Nyilih pustaka jaman Slima Sada. Arep tak nggo tumbal. Ayo. Apa pancen negaramu ke Taman Pegeblok apa piye? Lho, negaraku ke Taman Pegeblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekne ning negara Ndorowati. Oke, ayo Rono. Lho, aku lagi tekan kene Sawetara. Kok dadak kembali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone areng ngapusi. Ketone areng ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karemu piye? Ngene wae. Kowe karemu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo. Pancen kowe duwe kadigdayan ketokno. Oh, aku ora tau duwe kadigdayan, aku ki kadigdayanku ping buruk. Pokoke wani-wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oh, engke ora wedi aku diban senjata cakra mati kowe. Wit.
kok nganggo cokro barang? Wong janjine ora nganggo pusaka kok lho, duwe pusaka ora digunakake iki kepiye? Tak tibani Jata Cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake Jata Cakra, kowe tak tubruk, tak ingel-ingel lak tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cunduk. Nek aku mati urip meneh. Wah, ndek. Wah, ae. Terus aku urip meneh kok tak senjata cakra kowe mati, terus tak uripke. Lho lho lho. Ya ora wong mungsu kok duripke. Weh. Ora nganggo duripke barang to? Ora. Waduh cilaka mong aku iki nek ora duripke ora urip e. Tenan ku yakin. Ora iso urip dhewe. Kowe iki wong edan. Dadi kulo ora duripke ora. Ya wis rasa perang. Lah wong kaya ngene iki aku wis apal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jagojek. Karo sapa-sapa tok jagojek. Werkudara bareng tok jagojek. Lah edan. Sprene urung dibalekke. Apa to? Rek. Lah. Satriya kok sing mikir rek. Wah. Nang alun-alun ketemu karo aku. Dheweke jilih rek aku. Rek gas. Tak silihi di aku dheke. Wah, sprene disak. Awang mungsuh wong kaya ngene kok ya tok ulungi lho. Wah, mengrek gas durus. Watu kok sesuk. Sesuk ancur dikai gas kompor kae. Nggo nyumet rokok murup sak raine. Lha idak ndasmu kowe. Buan aku arep ngamuk. Lho. Bagong aja ngamuk neng kene. Kowe metu njaba wae Bagong. Nggih, ngonten mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petro nggih. Iya, iya sing ati-ati. Nggih, sampun nyuwun pamit. Sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya. Kula nyuwun ngapunten. Ora apa-apa, ora apa-apa. Aku iki kulino gojek karo kowe nggih. Kula tak nututi Petro nggih. Iya, sing ati-ati. Pun nggih, Den. Mbuh. Wah, nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, nyuwun pamit nggih. Yo, sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Yo. Oh, nggih, Den. Yo sing ati-ati, Bagong. Ndara nek kula dhewe nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Yo, Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit, Yem. Nggih, Mas katos-atos. Heeh, wis saya lemu dilongi le memangan. Awake gajih tok ora. Wis ora ketok cantik. Nggih, kalang teng kraton iku antene ming dah maem terus. Aja sa dinggo gerak awake ya. Nggih. Ngejak aku nek gerak. Nggih. Wis ya iki sapa iki? Mbak Yu kula. Jenenge? Naminipun menika anu sinten sapa Yu? Aku Jainal. Wedok kok jenenge lanang. Nyemelangi iki. Sampun nggih sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah iki. Nun nggih nyuwun pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Ndoloriku ndoloran nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndoloran kula Dewa. Iya Bagong sing ati-ati. Pun kula tak metu ndapa? Nek ora tak andani Petra iki jan tobat tenane. Niki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tak. Anu kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah no ning nggih karang kula niku Petra iki nek nesu wonten nika. Iya, bingung antian kula niku. Mengke mesti wani karep Prabu Baladewa mesti wani. Iya, nggih. Pun nggih, iya Bagong sing ati-ati. Sampun, Ndara. Iya. Ndara Janaka pun nggih? Iya. Nah, Jainal pamit cek ya, Nal. Ingat atos-atos. Kawan-kawan anu pun duwe nomor WA. Gadah. Ya enggak gue amu dilebokke WA aku ya. Inggih ngestaken. Heeh, engko menisa WA WA-anan. Inggih. Pun wonten mamon nggih ndara-ndara sedayanipun. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Nyuwun pamit madal pasengan. Pareng. Iya, sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik nggih. Ana ora tak elekke
nyemerangi tenan ya Petron itu. Orang janiku iki bola baliar ngopo. Wah, jan wis dora tanggap. Wis pomat pamit kaya mesti dinengke wae. Waya ngulungi pira 10-10 apa pira. Bocah edan njaluk dhuwit to. Jawa niku ngonten niku. Pomat pamit wirawiri niku men disangoni. Dene ora nduwe perasaan ya kebangeten. Nalindra lenggah siniwaka ora ngesak dhuwit. Waduh. Sinandrawati, aku ya ora nggawa. Aku ki nitih kereta mau tekan kene. Walah. Ora duwe. Ala arep ngomong iki mau. Edan kulit-kulit banget ya. Dara sesuk neng Karang Kadempel tak paringi aja neng kene. Waduh semayani. Yang kowe nggo 15 ora? Sing wingi dereng diwangsulke. Alah lali aku. Ya ngapura ya. Karang kuwi kulino ya. Aku kuwi paling kendel nek ora nyaur. Acah gleleng e padha. Pun ngaten mawon nyuwun pamit nggih. Iya sing pun nggih. Iya. Pun nggih. Iya. Ora ngono sak. Waduh, ngopo meneh? Dompet kula tiba. Loh, dompetmu tiba nggih. Dompet kula dawa kaya dompete Cah Enom ya lho. Loh, ning ngesak nang ndi teng mburi? Tibane nang ndi? Ah mesti teng mriki, teng kok teng mriki kok. Isine apa? Warna-warna. Sertifikat BPKB, STNB kabeh tiba kabeh ana duwite ora? Ana cah cukup e pira? Manut lho ku mengar njaluk kok duit kok manut pun ya pun nggih kowe pangkatmu apa kowe? Kula tumenggung. Tumenggung sapa? Iya itu menggung negari Ngamarto, itu menggung Nenggal. Wow. Eh, dan gue ngedudut rongat tuh sudah. Gajah gitu lah. Nggak silih. Lu disebut nampun. Wah, gini tau. Ah, pecat kok. Gue ngerti aku lah. Iki lurah Bagong. Ah, Abdi Kinasih Ngamarto ya aku. Prabu-prabu kaya ratu-ratu kaya domanut karakunya rongatus kaya aku. Oh, ngi. Linyaur. Jaluk Kresno. Oh, ini ngestak kedap. Kayak warku doropo member kaya. Neng jaba njaluki dhuwit wong sing kon nyaur aku. Wah, Bagong pancen bocah. Ana kawan sing dugal warisan. Yayi, kula nun maring adawu, kula nyuwun pamit parengipun. Madal pasilan kula badhe menggak kamurkanipun Kakang Prabu Mandura, kula semanggaken paduka Kanjeng Kakang Prabu Ndarawati. Siap dikeng tansah duwe penemu lan sira aturake kelawan pun kakang jumbuh kelawan dina iki Dimas pun kakang bingung ora usah bingung barep kakangku ora nate kleru luwe-luwe nggonmu bakal nemtokake sapa sing bakal mbok paringi pustaka Jamus Klima Sada lambarana manembah marang panguasaning Gusti dasar iki wanci beduk munggah ana ing sanggar pelanggatan manembao ing wanci beduk sawise kuwi ngucapno asmaning Gusti marang Mbah makaping-kaping nganti wening pikirmu kang mangkono bakal ora kleru nggonmu nemtokake sapa kang bakal nampa pustaka Jamus Klima Sada Dimas kadangipun ngakang nadan sira yayi kuwi agal gruwal-gruwal nanging tansah duweni penemu ingkang limpat kaya wektu dina iki yayi pun kakang ngaturake panuwun Arjuna wonten maring adaw tatanan para kawula aja nganti kesempyok ing aradan kamurkaning Kakang Prabu Mandura padene Petruk niki ngestaken dawuh semunuga Werkudara ya ngestokke dawuh kaya wis purna gati ning pananggilan pun kakang kundur ngedaton bubarna kang padha gantung sebo kaya wis ora ana dawuh maneh yayi Bratasena purno gadining maranggilan sanodoso kundur ngedatun celok sangking dampar kentolok kenapit gambaran gading kadirakan sanggian perumban jadi manggung ketanggung Joko Paloro ingin samyung ngampil upacara ning keprabun
kawis dengan saking mandro tindak nyosri Noronoto lamun katinon saking mandrowo kaya gumebyar busananing Sri Noronoto wau. Yeka wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pradinto wisanggeni moyo Wisnu Pradinto ayo mulih le ya ya iki kandhane ya aja mulih kok kok sik to ayo bali ning Karang Kadempel maksudte aku mau ngetutke Ndara Baladewa tantang-tantangan wah ning dalan padu le jejer iki padu mlaku jejer iki padu padu rame banget oh, sampean ora gelem bali kula ora dakal bali lho Petro nek kowe ngono wani karo Baladewa sing kula wedeni apa sampean temu di bapane meneh terkadeten ayo kowe apa aku sing tekaning pati bladan aku mlaku ngulon dhewe mlaku ngetan terus tak tonton saka kadohan iki Ndara Baladewa ngawe anak-anak Pandhawa. Ngawe apa anak-anak Pandhawa? Anak-anak Pandhawa do diawe Ndara Antarja, Ndara Gathotkaca, Ndara Antasena. Aku kuwatir, Gong. Ndara Baladewa mengko mbok menawa ngendikake dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Tegese piye? Tegese lelakon sing saknyatane digawe karo Ndara Baladewa men Petruk ketok salah. Oh no. Ah terus nek nah, Petruk salah, Petruk mesti bakal dirangket karo putra-putra Pandhawa. Mula api ayo bali. Lapor karo bapak, wadul karo bapak nek awak dhewe ra entuk gawe. Sik, Truk. Nek kowe bali, terus kowe matur karo bapak apa perkara iki rampung? Aku tak takon karo kowe. Hah? Perkara iki selesai rampung. Mestine rampung wong aku matur bapak nek ora iso mboyong para Pandhawa. Tumrap kowe rampung, ning tumrap bapak ora rampung. Merga bapak atine gelo, bapak atine lara. Kongkonan anak sing ditresnani, kongkonan anak sing dipercaya ora iso ngrampungi gawe. Monggo wong gawe gelo ati ning bapak iki sok nek mati ning neraka dilolohi wesi panas cangkeme. Kowe sing ngomong sapa? Aku ngono. Oh, kowe gelem apa piye? Wong sing gelem gawe gelaning wong tuwa kuwi, oh, lawange kanugrahan ditutup. Kowe dosa ora entuk pangapura. Ngono ya, Gong. Mula nek manut karo aku mbangane mulih, kowe slamet matur bapak, nek cara aku lho, Truk. Gunake watak satriya, mati dilakoni ning Ngamarta. Nek awak di musuh anak-anak Pandhawa mati tenan. Mati ya wis. Arep ngapiye? Wong nyatane adik kongkon karo bapak kok. Lah iya, lah iya. Sing maju ki ora Ndara Baladewa. Sapa aku tak takon? Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Sajake do goleki karo awake dhewe. Rasa wedi kae bayi-bayi. Kowe wong tuwa, kowe karo aku ki tuwa. Heeh. Wong tuwa kok kalah karo bayi. Arepo bayi ning kae dedoyo nek wis menesu awak dhewe iki modar tenan. Truk. Hmm. Modar iki anu mati iki dipetong telung perkara. Mati telung perkara piye? Siji, mati utama, loro mati madya, telu mati nista. Mati utama, matine wong labuh bebener. Mbok labuh apa wae? Labuh agama, labuh bebener labuh wong tuwa, pokoke labuh bebener kabeh kuwi diitunge mati utama. Mula dibukake lawang swarga, kuwi mati utama. Mati utama. Kaya kowe nglabuhi bapak kuwi mongko bapak bener, kuwi mati utama upama tekaning pati. Mati madya, mati disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka diitung tumindake nalika ning alam donya, akeh apike apa akeh alane.
Nek oke apike nyemplung swarga, nek oke halane nyemplung neraka. Mati nista, mati nista matine wong lalu. Kowe ora kecemplung swarga, ora kecemplung neraka, sukmane ngramyang ora entuk dalan sowan ngersaning Gusti, mapane ning kayu watu pendak malam Jumat kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kowe matine wong nista. Ngono ya, Kang. Mula nek kowe nganti mbelani bapak, wani karo anak-anak Pandhawa sing mbelani Baladewa. Wah, wis to, yakin to, ora sawedi mati. Matimu nista. Anu utama. Ngono ya. Nenek aku tetep mati piye, Kang? Wis ora apa-apa, ora apa-apa, santai wae to. Mati kok santai? Weh lah. Utama matimu kecemplung swarga. Wah, petuk widodari. Petro, sukmane Petro ayo padha diroyong. Wah, cekel widodari lebokke swarga blung. Sedelet terus cemplunge neraka. Wis. Iki piye to le omongke wong deg-dege ora? Ngono kuwi asli aku ora goro. Wah, ning atiku tetep tatapan. Ngene wae. Mengko nek putra-putra Pandhawa do tekan kene. Heeh. Kowe ora wani to karo Drontarsena, Drontarkaca, Drontarja? Ora wani. Kowe sing nantang utawa tok genahke masalah ya apa, tok elekke kena dijung sarana aris sapa ora? Ngono tetep do nekat arep nyekel kowe, omong aku tak rampungane to. Iki ora mung cangkeman lho iki. Aku wegah iki nek mung ngomong tok. Kowe wani apa karo anak-anak Pandhawa? Wih. Kowe ngembe karo aku wa? Bagong ini ane suaja kok anak-anak Pandhawa. Ambok Dewa Medun aku rawati. Waton dasarku bener loh Tru. Dasari bener. Wis kono. Kone Antasena tekan kene jak omongan. Are ngopo kuwi Antasena? Nyekel Petruk. Kena ta elekke apa ora? Ora, langsung jawe laku sikate. Oh iya. Serius iki, serius. Ben pokoke tetep tetek aku. Tenan lho. Tenan wis. Nek tenan, kowe lungguh mburi kene. Oke. Kena kira-kira kowe Antasena dijom saranane ora gelem jawe laku asikate ya ning tenan lho ora usah kuwatir pokoke. Kulo nggih, Den. Ya, tak tampa, Truk. Pangestuku taman ana, nggih. Pun sewu kok pasuryane ketoke kok abrit. Sajake kaya nesu kali Petruk. Truk, aku tak takon karo kowe, nggih. Apa kowe wani karo Komandura, ya? Sing ngendika sinten? Sing ngomong siwa Mandura. Kowe wani karo siwa Mandura. Ya ngono apa piye? Nek upama kula wantun saestu pripun? Mapano, lak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Nek kula mboten wantun niku mung gawe-gaweane Sinu Mandura. Kowe kudu iso ngaturake. Sebab e apa? Kudu iso kandha karo aku. Kowe wani karo Sinu Mandura padha karo kowe wani karo wong-wong Pandhawa. Kowe ngorek-orek marang raine anak-anak Pandhawa ora bakal ilang selawase urip. Gong. Ayo le. Ayo wis tak jawil. Sik truk wetengku lara e. Lara piye? Mbah iki mangan opo aku mak penjelut ngono. Waduh, sik truk. Wah, iki nek arep perang ra iso iki wetenge lara e. Waduh. Lah terus piye iki? Ja omongan sik. Ngono nek mari tak sikate. Oh iya, iya. Diulur wektune truk. Iya, iya, iya. Nuwun sewu, Dik. Nek kula ajeng manggebuki gedhe-gedhene kula ajeng mangpateni kula niku mboten ajeng pripun-pripun kula mboten ajeng elak
Ning nek Waton Petruk salah lho. Waton Petruk luput monggo. Kula niku kawula sing tetep karo pernatan hukum negara Ngamarta. Sapa sing luput kudu dipidana. Kula niku manut. Ning nuwun sewu. Sampeyan niku nampa pelampuran ing Ndara Baladewa nek ana lelakon kaya ngene iki, ana masalah karo Petruk, sampeyan aja nampa sepihak. Aja nampa lapure Ndara Baladewa tok ning Petruk mang takoni perkarane pripun, merga mriku kalih mriki mesti benten. Mriku digawe-gawe versi mriku, mriki ya tak gawe-gawe versi kula, ning Petruk ora gelem gawe-gawe. Petruk jujur apa anane? Lah perkarane apa? Perkarane ngeten. Kula dikongkon bapak, bapak jeng bangun kayangan. Truk sawana pepunden Pandhawa, mboyong Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka jamus 5 sada. Del, kula tekan negara Ngamarta. Iya, terus tekan rika pun nanten Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati ngersake pustaka jamus 5 sada arga tumbal wadal negara Darawati, merga negara Darawati ketaman pegebluk. Lah niki cangkeme dhuwur niki sing ngomong. Darawati sing ketunggon ratu sing ketitisan dewa kok taman pegebluk niku mboten ajeng kelakon. Saya-saya sakniku kek wong sulapan, kek wong gawe-gawe. Ya nek Sinuwun Darawati tenan, nek dudu mongko nggo tumbal niku api-api ming dipendem. Nek nganti pustaka jamus 5 sada niku ming dipendem kali dening Sinuwun Darawati, tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Bagong ngomong ngonten niku, lha kok Sinuwun Mandura nesu? Iblis lanang anu maling jajanan sekertane bawono Petruk. Wong kere ketimbal mung melarat. Dapurmu ora ngerti tata krama. Kula dunekke kere ora apa-apa, dunekke melarat ora apa-apa, wong dasare kula ya kere tenan. Ning bareng ngancik. Ngancik Balya kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat terbangun kayangan ki sing goraget cengleh kae apa piye? Nuwun sewu. Nek nganti bapak kula dunake kaya ngoten niku wongko kula anake, nek kula ora nesu terus kula niku anak sing piye? Saniki kula tak takoni karo sampeyan, nek sampeyan anake Ndara Werkudara terus kula olokke. Ayo, antos sino anake Werkudara. Wong dloga-dloga. Ora iso basa, unah-unuh ngalor ngidul. Aku nesu. Padha aku ya nesu. Kula niku lek nesu mergo kula niku mbelani bapak, ora kok nesu mergo Petruk niku wani karo Sinuwun Mandura ora. Nek Sinuwun Mandura niku ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, aja sewiyah-wiyah karo Semar Badranaya yang diukur perkara umur. Tua Semar wajibe wong sing luwe taruna niku ngabekti karo sing werja, ora ngune-unek kaya ngono kuwi ndak ditiru karo para kawula. Sir kula ngoten. Waduh. Truk nun. Nek tapi itu kok bener kowe mbangane Siwa Mandura. Akhire panjenengan iso mikir kok ngarahke Petruk. Serada penak ya weten kudruk. Wis penak. Wis mari umuntut banter ngono ora ngono. Ora. Lah ya untut piyayi ya. 20 untut piyayi-piyayi ora. Wis rada penak wis penak iki piye? Sikat apa piye? Kusike wis. Iku wis rampung rembuge kok sikat-sikat ora. Nyikat jubin kono. Padake ora. Truk nun. Aku ra sida nyekel kowe. Matur nuwun Den, nek sampeyan iso nampa napa alasan kula. Ning kowe durung slamet. Maksude? Sing goleki kowe durung ora ming aku. Terus Kakang Antarja, Kakang Garukaca. Goleki kula? Iya. Ajeng nyekel kowe. Saurarane mesti bakal miloro karo kowe. Duh, piye, Gong? Sik migren ya aku terus. Kowe iki anggere ana bahaya migren wetenge lara, dobolen. Anggrimu ini tentrem kok waras. Aku kan yang listrik ya. Mana kuwi sistemku ya. Sistemku ora. Nyengit sebenarnya. Wis pokoknya ditanggung mau loro. Ora sawedi. Ning aku wering kalau kuwi ya truk. Mending pripun. Nek kuwi dikapak-kapak ke Kakak Garukaca aja males. Loh. Aku kula ora entuk males pripun. Nek kuwi loro tak tambani, nek mati tak uripke. Ngangge napa? Aku duwe banyu sungut iki digdaya, iki ampuh. Iki nek tak peres metu banyune. Iso nggo nambani wong loro, nggo nguripke wong mati. Nggih. Dadi Kakang Garukaca nek tekan kene, kowe arep dipiloro, kowe manut wae utawa kowe gawe sandiwara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe. Oh nggih, siap. Ketratase kowe diantem yen nganti kowe loro tak tambani. Upama dipotol sirahmu, aku sing nguripi karo kowe. Oke, wis ngono ya. Wah, leleng iki aku.
wis ngono wae. Aku tak ambles bumi. Si. Sampeyan ambles bumi niku terus kula ning ngundang piye? Kula ora ngerti yen apa-apa e. Si, terus tak nampani spret. Iya. Bagong ki ora senengane kok ya. Wis lah meso. Nggih, ngoten mawon. Wis ngono wae aku tak ambles bumi ya, nggih. Santos. Iya. Ngopo gong? Anu men jajal kok. Engko nek ora di tak undang ora moro, wong edan opo-opo kok dijajal. Dijajal nek lobok bareng. Lambine lah. Ayo truk semangat 45 truk. Galuh kae gendhekane. Iya. Ku mlebet tang awe-awe abang putih sang diwane iku lambang sejatine pokoke sapa sing arep gawe patine Semar utawa gawe cintrakane Semar luwe-luwe argawe cintrakamu truk. Heeh, diwaneni Ndara Antasena siap sumadi mbantu arek kowe. Ya ngono ya, Kak. Koto dan gadut koco tinon mapak tinon mapak karko suto teka piro kresno parto maneher parto maneher sakti niroi ngujaran wang-wang semunggar cito Ndara Gatutkaca. Iya, Petro. Mandap saking diri kantoro kok sajae kesesa. Panjen aku golek karo kowe. Nek pun ketemu, aku tak takon Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura, iya, Petro. Oh, nggih, ning wonten sebabe. Rasah kok kuwi gunung tanpa guna. Yen kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe ngorek-orek pasuryaning kepundhenmu Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Gatutkaca, Petro. Aku isin duwe abdi kaya kowe. Yen kowe wani karo Siwa Mandura. Mula wektu dina iki gelem ora gelem ulungno tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak adepake ning Pradhata Adil. Yen kowe bongo aja takut dosa kecandhak Gatutkaca tak potol dasmu mati dina iki Petro. Kok ora nganggo cakepan to? Wis meneng wae to. Mak teratap atiku. Sampeyan ngendika Petruk nek kowe bongo tak potol ndasmu mati dina iki. Den, kula niku wong tuwa. Kula niku wis tuwa. Wis tuwa kok ora ditebaske. Kok tak pancal cangkemmu lho, Gong. Iki arep sandiwara. Oh ya maaf. Sampeyan niku mesthine kudune ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama. Upama Petro niku manganggo pleru monggo. Ora apa-apa kula ajeng napa-napake ora apa-apa. Aja kok dibondo. Mang patene teng mriki ora apa-apa. Ning tata basane sing apik. Tata basane sing apik. Lha niku wong tuwa de. Ati kula kelara-lara. Sampeyan muni Petro tak potol dasmu. Sampeyan biyen ora kelingan dek cilik niku sing ngomong sapa? Ya wani ana selamat dadi selamat pada syarat kabul lali. Lo atiku. Sampeyan cilik tak ide-ide.
sampeyan iku mbiyen jaman dijedhi teng Kawah Candra Dimuka. Sapa sing ketutke kula? Ora ana sing wani kejak Kawah Candra Dimuka, kejaba meng Petra, mergo gedene tresna kula karo sampeyan. Ning ternyata saniki sampeyan mentolo ngendika kaya ngoten. Gojek mang badane. Mang botol sirahku lho. Handasmu. Ini nangis kok ngono. Tak gepuke ndase terus ya. Iki kula ono ati tenan karo sampean. Loro ati kula. Ngomong mang mateni kula ikhlas. Kula marem nek mati kula niku saka tangane wong sing kula omong wae cilik. Lahir batin kula mboten ajeng gesura. Nek nyawa kula mengke tekan swarga, mesti ketemu karo sukmane mbahmu Prabu Pandhu. Mesti Prabu Pandhu ndangu kalih kula. Petra. Lho iki Petra wis mati. Nggih sinuwun. Kena ngapa? Entek batene. Iya, iya. Sing mateni sapa Petra? Sing mateni putu sampean. Putuku sapa? Putrane Ndara Werkudara. Namine Ndara Gatotkaca. Kaya ngapa menungsane tak petoke? Yakin ngenten iku kahanane. Sukses lho. Edan nih. Parungake saka kono kaya ketoprak itu. Ketoprak dengkulmu kowe ora. Nangis e jan jos tenan. Heeh. Kowe kok iso nangis ya, Truk? Ayo iso ya sandiwara kok. Kowe iki biasane arang-arang nangis e. Kowe iki anakmu lara kowe nanggap dangdut kok. Dengkulmu mlocot. Ngonoe lara kok nanggap dangdut ora. Edan Ndara Gatotkaca terus pleper. Mabur mergo tak unak-unake nek sukmaku tekan swarga ketemu sukmane mbakmu Prabu Pandhu Petra kae mati. Nggih batrane pun entek. Aku saka kono arep guyu ndak derani ngece. Aku arep gak sikut lho kang kowe. Ora anggap ora. Glodak-glodak tak kira panggung arep diteteli. Yung sesinoman ngeterke seprek apa? Seprek jangan temanja kari siji siapa? Ndara Antarja. Aku wis ngalahke loro wedan. Ndara Antasena karo Ndara Gatotkaca. Ha iki didumdil. Dumdil iki maksudnya didum adil. Aku sing ngalahke loro, sing siji kowe. Waduh. Mbok aku ra usah terus. Weh, nyambut sikinan gawe siji gawe kabeh. Apa to? Nyambut gawe siji nyambut gawe kabeh. Aku nyambut gawe loro, kowe nyambut gawe ngalahke siji. Waduh. Ngono aku mati, mati utama. Telek. Ku sing ngomong aku kok dadak mati utama. Mati utama milani bapak. Oh ya wis tak lakonane. Ya. Hati-hati lho, Gong. Terus. Antarja ki ampuh, ampuh banget. Hagakane Ndara Garukaca ya ora ampuh piye. Kae putune rajane ngula, dewane ngula. Edan. Kowe wani ro Ndara Antarja merem ngampet ambegan ula sak donya teko kabeh. Waduh. Ngeroyok aku. Heeh. Biasane pas merem pas ulane metu. Yakin aku ra goro. Ngati-ati kowe. Anggrek kowe ro merem ulane ro metu. Nek arek mati ulane ento ento. Wah, ciloko iki, Truk. Ha wis poke ditandangi rasa wedi. Ulane werna-werna, ana ula bandotan, ana ula dembung macan, ana ula kobra. Asing nemenang nemelangi ki ula sendok.
Kok iso? Wah, wow, lo sendok iki gak iso goreng yo entek. Bakmi yo entek. Heeh, monggo karo jodone ya. Heeh, ula apa? Ula para. Ula para, ula para. Kuwi nggo nyuces karo nggo nglinting bakmi ngono. Iya, iya. Tak depane, Truk. Ya. Wis ngalahke Antasena, ngalahke Gatut, kaca aku ora iso ngalahke wong Serja. Antarja. Antarja. Isin binang bebarang. Heeh. Karo teka-teka ya, Truk. Dinteni, dinteni. Biasane ndoro Antarja ki saka ngisor, Gong. Wae. Heeh. Saka ngisor ora saka dhuwur. Saka ngisor. Ada dikelingan aku wae, Truk, kok nek omong ngono kuwi ki. Nek ndoro Antarja ki biasane saka ngisor, aku biasane saka mburi. Dhuwure. Kena teko tak depane ya terus ya hati-hati lho kok. Keperanggul mungging ayudo wapak bawatnya bentar bawatnya bentar omong iro wang wang Antarja? Iya, iki Bagong. Nggih, iya. Duh, gugup aku wisan. Ana napa kok ana dadi sampean kok mrepeki anu nomor jeneng iku napa jumeneng napa? Ketemu kalih kilo. Aduh. Kula. Aku tak takon karo kowe. Mang takone ngampun angel-angel nggih. Iya. Engko ndak bijine elek. Iya, iya. Petruk nendi? Nun. Petruk nanti. Oh, sampean madu si Petruk to? Iya. Truk. Hmm. Goleki kowe kok. Ngene ya, Le. Piye? Maksudku, aku ngaso, kowe takon ngalahke Antarja. Nek Antarja goleki aku, kowe muni ora ana. Ah, kowe ana ki? Iya. Aku nang kene iki ndelik. Omongane nek ora ana. Engko aku ngapusi. Gue mati nesta lho, Truk. Ini, tak keperuk watu ndas musik ini. Udah ngono itu? Omong nek ora ono. Oh iya, ono ora ono, ora ono. Nek ngapusi? Sing nanggung dosane aku. Oke. Petra ora ono. Kowe mbudheke aku, iya. Kowe grenengan ning kono karo Petruk, aku krungu. Truk, krungu e. Krungu kae tetep muni ora ana. Aduh. Terus kowe ngono. Aku iki mangkel kok goblok banget kowe. Petra ora ana. Kowe mau grenengan karo sapa? Kae aku ora grenengan karo sapa-sapa, aku nyetel radio MBS. Data disebutke stasiune barang. Ya men sak karo kudu ora percaya. Stasiun tuku. Petruk ora ana. Aku tak takon karo kowe, apa sebabe kowe kok goleki Petruk? Lho, tangane kok ngalang kerik. Sakarepku tangan-tanganku dhewe kok. Ngomong goleki Petruk. Petruk wani karo Siwa Mandura. Pancen bener, ning Petruk ana alasan. Oh, aku ora perlu ngerti alasane Petruk. Ha iki eleke nang kene iki. Kowe ora gelem nampa alasane Petruk tegese sampeyan niku wong sing ngadili ning ora adil. Pokoknya Petruk tak cekel, tak bondo, tangannya tak kerincung sikile. Dibingkem cangkeme ora. Nemen dibontoro dibontos sikile, anak cangkeme sing bengok-bengok. Yo, tak bingkem cangkeme. Dian, kowe manut karo aku keparat kowe. Antarja? Opo? Petruk kakangku. Yo. Petruk iki lara kowe tak pateni. Eh anu apa? Petruk lara kowe tak keroki, tak suntikke. Men waras
mati kok diame-ame. Aja-aja arep karo bentrokan jowo. Kilurah bagus. Sing arep ngadepi karo kowe. Lho. Kowe nantang karo aku. Wani ye. Lho. Wani tenan karo bagus kowe. Ora minggat sembur meloso awakmu. Kepiye? Udan cangkeme ambane ra jamak-jamak. Iki urung iki. Iki nek gelem tak ambake meneh. Gedhe amboten ayang. Anggo ngemot dasmu cukup aja. Aku iki bendaramu tok ndas ora ana bendara karo abdi. Neng kene anane mung Antarja karo Antabogo. Untuk bogo ki mbahku. Aduh, ngono. Ngapura ya, ngapura. Karo Bagong. Yen ngono kowe wani karo terus. Sing tawadeni apamu edan iki ra mlayu-mlayu piye ya iki carane aduh. Mati dening aku. Wah, Antarja. Lara atiku. Kowe mule kaya kono. Kebangetan kowe. Kebangetan. Kowe dek cilik aku ora tau ngomong. Bareng gedhe kowe arep mentolo karo aku. Kebangetan. Ora san dadak ngapusi karo aku. Truk. Aku ora sukses e. Ora sukses piye? Aku wis nangis ora dipercaya e. Aku iki potongane ora potongan memelas kok. Jo. Ngopo? Yo ngarit yo. Hus. Sak penakmu dhewe. Antarja. Opo? Ngene wae, kowe ngerti ora? Bagong iki nek wis nesu, jagat iki anti keberbeken. Mergo aku nek nesu nyewa sound system. Ben luweh-luweh. Terus karmu piye? Nek kowe arep jajal karo Bagong tenan, ayo. Ketokno japa mantramu Aji Jaya Dimeja Kawijayan. Suntan legane nganti ora bakal tak tinggal loncat. Ora minggat kramasi epek-epek. Koseja, aku wis bar kramas mau. Gak aku nata kramasi meneh. Aku bar kramas. Kramasi epek-epek tegese tak nggo gateng sirahmu. Eh, dian tenan kowe arep nggo gareng sirahku. Gateng, gareng, oh gateng. Kowe ngerti ora? Aku sapa? Aku anake Semar. Semar ki sapa? Dewa Kaisang Hyang Ismanto. Ngawur. Sapa? Ismaya. Ismaya apa Ismanto? Ismaya. Aduh keliru. Ismaya bapakku kae. Kae kakangne Bathara Guru, kae Bathara kepala sekolah. Nek kowe wani karo aku padha karo kowe wani karo anak dewa. Aku ya putu dewa. Aku ora wedi dewane dewamu Dewa Ula. Pak Kijo. Aku lulo mbok gem percaya ora percaya pokoke lemo ula. Setan rata-rata. Wah setan kok ya setan. Arep piye? Ayo, kowe ngejak apa? Ora minggat lega kekulong dening pakul kaya iki. Bagi ngopo? Ilang ya, Tro? Ah, ilang. Ini goblok kok ya. Tak ulang-ulang yang lemah ke ilang dewe. Gerton aku. Tiwas mempeng anak-anak ke. Ilang. Ndoron terjagi sambles bumi. Nanti tak gulung yang isor ke mbleset yang diron bumi. Ayo ora krungu kok ya. Wis bablas adoh ora. Ana aku pujek-pujekke entuk sapi teng kowe. Wong ambles bungok dipujek-pujekke entuk sapi teng kesasar nang sarean kemen gaduki mayit-mayit.
Nesu tenan. Nesu tenan bago mangkel aku. Tak apa-apake ra wedi gregeten tak gulung. Wah sikep tak usek-useke. Untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem cangkem. Aku wis mesti arep nyembur tak awak. Bingkem ora metu tak bingkem kok. Tak planet. Ayo. Aku ngomong ruwe jane males lho, Kang. Ayo ora ngono, Sro. Kancane mung kowe. Kayak iki berat. Ora apa-apa. Kancane mung kowe. Ayo. Kowe lah, Kang. Apa kenapa? Kayak sopo joget-joget kayak. Wah, wong nanggap jadilan ngono kok udu. Asin itu tau gak lo? Oh, Patih Mandura. Sopo? Prauto. Prauto orang. Karena yang ini kau yang seger. Praguto. Ah, Praguto. Itu kan kene aja dikasih hati terus. Ya. Nek kira-kira ngelabrak awake dhewe, jiwa sih wong loro. Oke. Ayo dudu bentarane awake dhewe. Kae Patih Mandura katutke dosane pepundene. Ya. Aduh, aku wiwit didhawuhi dening Sinuwun Prabu Mandura. Ora iso mbayangke. Aku pate kok mungsu wong edan-edan. Oh, Mitra, aku lek arep gelut terus kowe piye nek weruh rupamu aku guyu terus. Irung kok kaya sosis. Oh, hei. Wutule bodong. Dledek medun. Kaya dilinting munggah. Wah. Sing mburi kae malah marahi loro weteng aku. Cangkem kok kaya jogangan. Oh. Hei. Wah, gila orang menang kok. Gua jual raimu. Iki menungsa digeguyu. Bagongnya nesu. Aku digetak. Oh, apa-apa kaya batang. Lek golek sandal yo nendi? Wis dibandem sandal ora. Kendel. Yo, kaya. Sampeyan mriki ajeng nopo? Pertanyaan goblok. Oh, pitakonan goblok iki. Aku rene genah goleki kowe. Lah nggih. Terus sampun tekan iki sampean ajeng napa? Lah, ra tenan to. Aduh. Nekel kowe. Weh.
nyekel kula. Iya, kula melompat. Telek kowe. Truk kowe iki ora rampung-rampung le omong iki nang tak tantangane. Kowe rene arep ngopo? Ayo omong sing serius. Kowe iki takon karo nutuk nganggo gitik barang. Ya man kowe ndak omong wae. Kowe tak candak tak bondo. Nah, ngono dadi. Ayo guys, terus Bang Suli. Loh, sampean ajeng nyekel kula. Ah mesine ngono. Aku ora gelem tok cekel. Kowe bongo lak bondo tak lak kerincung sikilmu. Mang maju. Sampean kewirangan mungsuh kula. Bangga ta ayune. Wah, iki merkane panjenengan. Yo, ayo ayo yo yo ayo ayo gamelane gak dunekke. Gak perang yo yo yo. Dewa Narpati Dewi Nares
duwin arep swara kresna kalangkung tresnaniro ong tresnaniro marang diabanon cinawi ong. Wah panas maning jajalan sekertaning bauna iblis anak. Wah dalah anak-anak pendowo bubar mawut. Sarang tunjang rebut ducung prabgoto mundur merangkang nge Petro kantong bolong. Kowe sayang nges Maranoto Manturo Prabu Baladewa. Ngilani Maranoto Manturo Prabu Baladewa. Eh Petro orang minggat kereta Negoro Tantiopo Marate. Ora mlayu ah modar tenan. Sinun Mandura sajake duka tenan karo aku. Weh, Petro Kanthong Bolong. Ora minggat saka arepe Nata Mandura Prabu Baladewa gretel nenggolo jeblok wetengmu. Waduh. Monggo nek muni nesune muni ngasta nenggolo jan. Iya iki. Iki opo iki? Wah, nyemelangi. Waduh. Waduh, Bagong. Wah, aku kok yura kelingan yang ngejak adikku toh ya. Monggo aku leh melayu banterera jamak-jamak. Monggo Bagong ini melaku wadawe bubune melicek. Biar melayu piye. Leh, jaluk ngapura ya leh naik kue mati kena nenggolo. Gong, aku ra kelingan yang ngejak kowe. Aku jaluk ngapura ya gong. Kok iso mlayu, Gong? Ngojek e. Lho. Ngojek. Ngono kowe ra kelingane ngejak aku. Bola dewa nesu panu maning jajanan sekertane bawana, aku nyaut topine wong. Langsung tak nggo topinan set. Ana ojek lagi cethek tak plumpati nyengklak ning montor aku jruk. Langsung wae. Kae ngetutke wong mlayu kae. Waduh. Banter Pak Jebol aku mencolok neng Yamaha 75. Wow. Suarane banter ra jamak-jamak mlakune ping 20. Diselip bola dewa nesu. Yamaha 75 iki diselip Prabu Baladewa mlayu. Oh, wah blas lanan kuwi pede. Seminggir iki apa iki? Aku disingkirke untung selamat terus. Mulih yo le. Hah? Mulih. Mulih piye? Ndara Baladewa wis gawa nenggala iki nek adira mulih malah cilaka. Wes. Teruskan. Lawan Baladewa. Aku mati, Gong. Alhamdulillah. Lah antil dasmu lho kowe. Kakang ning mati kok malah alhamdulillah ora. Ngene ya, Dra. Kowe kelingan ora? Mati telung werna mau. Heeh. Nek cara aku lho, apa aku dadi kowe tetep maju aku. Ambo kowe sing maju, upama aku dadi kowe. Oh, aku dadi aku kok dadi ora maju. Sing maju aku wae Gong, nek kowe engko ndak malah kowe anakmu cilik-cilik to mesake to. Heeh, ngerti to? Rolas cilik-cilik kabeh. Adake bojoku kuwi kucing piye? Ha iya. Wis aku tak sing maju wae. Heeh. Ah, rampungane Baladewa. Nek aku mati, ora salah aku sing ngomong, momong aku sing ngomong karo Mbakyu. Oh iya. Melingkir bojoku ya, Gong. Nek nganti aku ora bali telung dina kon nyelameti tekan Nyewu. Oke, siap. Mesti aku mati. Ya wis kana. Ya. Golekne gaman le, tak gone nandingi Nenggala. Oke. Bendowo apa? Sakaremu. Bendowo ya, Tru? Ya. Sing landhep apa sing kethul? Manut. Anane sing kethul wis manut, manut, manut. Lagi nggo nyambut gawe, Tru. Linggis ya. Ya. Sing nguntir apa sing biasa? Sing nguntir ya kena sing biasa ya kena usaha lalare piye. Ya. Nah, wis.
kowe mulia le, mulia Melayu sing banter ndak katut dosane. Heeh, terus kowe aku tak mungsuh Prabu Baladewa. Pokoke bapak arep tak toyi tenan. Nek bapak nganti ora kelakon bangun kayangan aku melu wirang bebarang. Ayo! Amok Sramerta jumerti maju. Padha. Prabu Baladewa aja sumungah sesungaran. Ayo! Iki Pedro kantong bolong, iki bendoku legane atiku. Hati-hati ya, Dro. Petro wani karo Baladewa. Wis ket mau wani rasane dadak domongke. Wah edan. Lho iki nggo apa iki? Ayo, iki Kyai Bendro. Iki Nenggala. Wis ora urusan iki Bendro. Iki tamake Gunung Jugluk Segorasat. Iki tau nggo nyolonggori ping telu ra konangan. Wah, weh. Wah. Panjenengane jagat. Wah ora minggat gredel Nenggala. Mang ta mati jeneng aku. Ayo, amok. Oh, Yayaji, sewu-sewu kan patanipun ingkang ngeroko tadah wadono ngantos radi randat anggen kula amenggak kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Bekasan Petro kantong bolong kenging Kyai Nenggala kendang kapracundang kuntal kaprapal kula nyuwun pangapunten. Nggih, Yai kula nyuwun pangapunten. Sajaipun Petro pancen niat tetangi dhateng kamurkanipun ing Koko Mandura. Bekasan kula mboten saged ngampah mubal babaling kanepson. Kula ngasta Kyai Nenggala Petro ketaman Nenggala kendang kapracundang kuntal kaprapal. Sepinten kalepatanipun ing roko kula nyuwun tadhah wadono Yai. Koko Prabu mestinipun mboten mekaten lampah ingkang kedah kelampah jer nyatanipun Petruk menika tasih pono kawan paduka piyambak. Menawi mangke ngantos kawanguran dening Kyai Semar Badranaya menapa mboten sak mangke wonten tetembungan kriwikan dadi gerojokan geguyon dadi tangisan. Menawi ngantos Kyai Semar mboten narimakaken Petruk sak menika mapan wonten ing pundi sampun dumugining pejah menapa tasih gesak Yayi. Samangke wonten margi ing badhe kula aturaken Koko Prabu badhe paring dawuh menapa. Krana Koko Prabu Mandura ingkang ngendhangaken lan Petruk kanthong bolong mila dinten samangke kula ingkang sagah ngupadi wonten pundi denungipun Petruk namung kemawon kula nyuwun sumados pustaka Jamus Lima Sada kaparingna dhateng kula. Mangke menawi negari Ndarawati sampun kelenggan pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada, menawi pageblug umpama wonten negari Ndarawati menika sampun padhang, tumunten kula ngunduraken pusaka dhateng paduka Yai Haji lan kula ingkang badhe ngupaya wonten pundi denungipun Petruk. Koko Prabu wonten dawuh menapa menika saestu lair trusing batin. Menawi ngantos dura mugi tetela kanindranipun ingkang raying nduk ing neraka ing Ndarawati. Menawi kula mekaten kula namung kantun nderek. Menawi sampun lair batos anggen paduka paring dawuh ingkang mekaten Koko Prabu kula mboten badhe owel. Pustaka Jamus Lima Sada badhe kula caosaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging menawi mangke sampun padhang lelampahan negari Ndarawati, tumunten kula suwun ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada sinambi ngupaya wonten pundi drungipun Petruk Koko Prabu inggih ngestaken dawuh. Nanging ngaten tumuli kaparingna lan kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndarawati. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi. Koko Prabu kula nyuwun pamit gosek. Lha kok dadi aku pinggal ning ngamarta iki piye? Koko Prabu ngendhangaken Petruk, mongko Petruk sak mangke menawi boten pinanggih Kakang Semar badhe duka. Kula wangsul sekedhap nambani manganu petenging negari Ndarawati supados padhang sarana pustaka Jamus Lima Sada. Oh ngono. Sabanjure menawi sampun ketinggal padhang negari Ndarawati tumunten kula wangsul dhateng negari Ngamarta
ngopo yo dateng Petruk menawi Petruk sampun pinanggih panjenengan kula kanthi kondur. Oh ngono. Inggih. Yo. Aku mingkari manut. Yai itu muli kamparingno kula nyuwun pamit. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi pustaka jamus yang jimat kelima sedo Koko Prabu Ndarawati. Kanggo mitrane ngasto aneng asto. Oh. Setyaki wonten timbalan. Iki kok ora kaya adat sabene. Bab ing pundi Koko Prabu? Pendak-pendak pun Kakang Prapto ning negara Ngamarta mesti nampa panembromo ingkang banget gawe bombong penggali ing wong tuwa. Nanging langeng bareng pun Kakang Prapto ning negara Ngamarta malah sajake ora kersa nyawang kelawan pun Kakang. Iki ana ngopo? Yayaji wonten menapa? Werkudara eneng apa Dimas kadangipun Kakang Arjuna eneng apa mara gage matur. Koko Prabu Mandura wonten menapa? Gusti to. Kowe aja kae bingung. Lho, gawe bingung dos pundi? Lho. Iki mau lagi wae sira Yayi mintar saka negara Ngamarta. Malah si Adi nalika semana ngampiri kawan pun Kakang Prapto negara Mandura pun Kakang minangka dadi saksi tama. Bakal atur ing si Adi kene konjuk marang Yayi Prabu Darmakusuma jare Ndarawati ke Taman Pekebuluk. Bisane waluya nirmana temah jati jati temah mulya. Yen to negara Ndarawati tinumbaran pustaka jamus kelima sada. Nyareng isoane Petruk-Petruk dadi geger karo pun Kakang. Pun Kakang ndangake Petruk. Terus si Adi mboyong pustaka jamus kelima sada. Diboyong nang negara Ndarawati jare nek negara Ndarawati wis padhang. Si Adi bakal golek Petruk garang karo pun Kakang. Lah kok malah iki tekane nang negara Ndarawati Ngamarta iki piye? Setyaki, wonten dawu. Wis kecandhak lelakone. Nggih, perkawis menapa? Iki eneng Surya kembar. Tegesipun yen kowe ora tanggap ora usah dadak wangsulan ngrumokno pangandikanipun Kakang. Mriki ngestaken dawuh. Nuwun sewu Yayi Haji. Ari paksa kula mboten munjuk atur kersa paduka Werkudara sing gedhe pangapuramu aku ora paring dawuh karo adikku Jodipati. Ning sing tak dawuhi adikku lanang Madukara Arjuna. Dimas wonten dawuh. Aja tumungkul mara gage sawangan pun Kakang. Sawangan. Nanging aja nggunakake netra lair, gunakno permana jati tegese netra batin. Apa to sababe pun Kakang percaya kelawan Dimas Janaka merga si adilan pun Kakang kuwi raga loro nyawa siji. Tegese yen pun Kakang kembang si Adi sarine, yen pun Kakang kuwi geni si Adi urupe, loro-loro ning atunggal ing ora bakal bisa dipisahake Arjuna. Sawangan pun Kakang sing nggawa pustaka jamus lima sada kresna aku apa dudu Koko Prabu kediwasan Koko Prabu Koko Prabu boten nginten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatangan telik Mangindrajala ingkang wantun dusta pustaka jamus kelima sada ingkang modha rupa kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Werkudara krungu to dudu caping Kresna nanging ngature adimu panengah. Koko Prabu mireng. Menika sanes aturipun ingkang rayi nanging menika aturipun ingkang rayi pun Janaka. Lho kose iki dirembuk iki. Lah kok dadi Janaka ngandhake ento ing nggawa pustaka jamus lima sada kuwi dudu Kresna. Lah iki mau cetha banget sing nggawa kuwi wujude Kyai Prabu Kresna. Nanging sanes menika. Lho, udu iki piye? Lah yen ngono aku kapusan iki mau sing tak belani iki mau dudu Kresna sejati. Sanes Koko Prabu. Kula sumanggaken menika perkawis menika katingalipun enteng nanging sejatosipun awret. Werkudara. Werkudara. Nggih. Dudu caping pun Kakang nang ngature adimu lanang. Pustaka jamus lima sada diparingke dening wujuding nata Ndarawati nanging dudu pun Kakang. Panjalmaning mungsuh ingkang bakal ngeridu uriping para Pandhawa. Wah, edan. Kresna kakangku. Werkudara piye? Werkudara ki nggone wong utuh apa anane? Sing tak sawang ya kuwi sing tak percaya.
Wah, mongko penyawangku cetho sing gawa pustaka jamus klima sada wujude Kresna. Arepa kanthi pawadan lambaran adiku Madukara. Ning nyatane sing tak weruhi wujude Kresna. Mula ora usah dadak kokean gunem sing tanpa guna. Baline pustaka jamus klima sada, kowe ora iso gawe baline pustaka jamus klima sada. Aja ngaku kadang tuane Werkudara. Nadan sing tumindak dudu kowe nanging wong semene akeh kang padha mapan ana negara Ngamarta padha prisa kabeh lan ngerti kabeh yen pun Kakang Ki mbelani wujuding Nata Durawati. Mula kowe padha karo wis ngorek-orek marang pasuryaning Nata Mandura ora bakal ilang selawase urip. Kanthi pokal gawe mumbo piye carane kowe ora iso mbalekke pustaka jamus klima sada. Aku ora sudi ngaku kadang taruna karo kowe. Aku ora sotah kok anggap sedulur, mbok. Aku ora weruh kanan iki. Wis. Nek wis ngene iki wis arep apa coba? Pun Kakang kowe ora ngerti pojok. Plereting kanan kentang kimpuling lakon lah kok tadi kena awanget Koko Prabu nyatanipun sedaya menika lepatipun para Pandhawa. Pandhawa sing kurang tanggap leres pangandika Paduka. Semar kuwi wong kang waskita. Mula Semar kaya ana ing ngarani Samar merga ora kena ginagapan penggaling Semar. Semar nangis kuwi durung karuan yen to atine sedih, Semar guyu kuwi yen to durung karuan yen to atine seneng. Nggih. Ning Semar kuwi wong tanggap ing Sasmita. Satemene Semar ngerti yen kono Negara Ngamarta kuwi bakal ketekan mungsuh. Tumuli utusan Petruk nyelametake pustaka jamus klima sada. Semar ngerti yen kono Ngamarta ana mendung aja nganti dadi udan. Budidaya supaya ngentasake mendung mau nanging mendung wis dadi udan. Ngamarta wis bena banyune kasinggihan makaten Arjuna kula wonten maring adhep. Ayo ndak kanthi nyangkarang kadempel para Paduka nyuwun pituduh kelan Kakang Semar Badranaya. Menawi ngantos nampi duka jernyatanipun Petruk kendhang kamracundhang perkara mati urip dipasrah karo Semar Badranaya. Semar ki wong wicaksana ora sampe didudukani. Ayo yen perlu kowe karo aku nyuwun pangapura dene awake dhewe kurang tanggap marang sasmitaning Kyai Semar. Menawi telu mekaten monggo Koko Prabu kula dherekaken Setyaki wonten dawuh kowe ora sampe melu ya. Waduh. Lepat kula menapa Koko Prabu? Antos kula mboten dipun paringaken derek. Kowe nang omah dhisik dadi tanggungan ing Ngamarta. Oh iya, ngestaken dawuh. Mengko yen wis rampung perkarane aku bakal kundur marang Praja Ngamarta Setyaki. Nggih, ngestaken dawuh. Arjuna wonten dawuh. Ayo budhalane karo kadempel suwawi Koko Prabu kula dherekaken. Ture Bagong samudayani pun kula tampa. Petruk kendhang kamracundhang kuntal kaprapal mboten dipun mangertosi wonten pundi dunungipun Petruk. Pustaka jamus klima sada diasta sinuwun Dwarawati. Kakang Semar. Mestine Kakang Nayantaka luwih awas sing paningal, lamun panjenengane ingsun ora ngasta wujuding pustaka jamus klima sada. Ah. Kandri pawadan nopo kemawon sampeyan arpo kumbi arpo selak ning sing gawa pustaka jamus klima sada wujute Nata Durawati. Mula kandri pawadan pripun kemawon pustaka jamus klima sada ilange saka sampeyan. Mula sampeyan dugi riki niki kula wis ngerti nek ajeng pasrah
saking kaluputan. Ning mboten cukup ming pasrah saking kaluputan. Lah nek sampeyan pasrah sak kathahe kaluputan terus Petruk ora ketemu, anak kula gudang. Kula kelangan anak. Mula Gus, dinten sak mangke monggo. Sakniki kudu sembodo ing samu lir samu barang. Tegese nek sampeyan wani gelar kudu wani gulung. Tegese sampeyan sing bibiti perkara sampeyan kudu iso ngrampungi perkara niki. Ora duwe niat nata Ndrawati bibiti marang Kyai Semar Badranaya. Nggih, kula wis ngerti. Ning Ndara Janaka nggih semerep. Sing asta pustaka Jamus Klima Soto sinuwun Ndrawati pun ngeten mawon mboten sakakean gunem. Baline pustaka Jamus Klima Soto nggih saking sampeyan, upama ora bali ya saka sampeyan. Petruk teng pundi? Mang goleki sisan. Nek Petruk wis mati, aku andane mang beto teng mriki kula ruktine sak tataning panembahing Petruk. Ning nek isih urip, syukur mangayu bagya sekethi jumurung Ndara. Semare koten prayatna samurires eko balik mong titiyani gondoyani trisunya purnomo sasi gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti ing Yoto Kyai Semar. Yen pancen kaya mangkono aku saguh ngupaya menyang endi dununging pustaka Jamus Lima Soto. Uga aku saguh ngupaya menyang endi dununging Petruk. Nek ngoten tegese sampeyan iku ratu sing tanggung jawab. Pun manggoleki. Kula kanteni anak kula loro nala garing kali Bagong. Supaya napa sing dadi kesaguhan sampeyan mboten ngung kandeng wonten ing pangucap. Arjuna kula wonten maring adawu. Ngupaya menyang endi dununge Petruk apa dene pustaka Jamus menyang Jimat Lima Soto monggo Kakang Prabu kula dhirengaken ayo dimas aja nganti kesuwen iya Kakang Prabu kula dhirengaken monggo Kakang Prabu Langlang endriya mangku mang wangkung sewu bapa menemban sawetawis anggen maduka rawuh wonten negari ngawu-awu langit cumeng kula nanggen kula ngentosi mbanipun nganti dene ngentosi siluming palawa gabusku mambanging sila kresna nalika semanten bapa menemban nampi aturipun ingkang putra pun dewane ngret bapa bekawan dewa kahono anggenipun ingkang putra kepengin sanget kula menika lenggah dampar kepenaboning negari Ngamarta tumuntun bapa menemban paring dawuh bilih nedya mbudi daya supados kula ngasembadan lenggah dampar negari Ngamarta. Buktinipun menapa? Nger, anakku cah Bagus dewaning rat wonten timbalan. Ngerti ya. Apa ingkang dak asta iki wujuding dluwang putih memplak ingkang tanpa tulis. Iki ngaran pustaka Jamus menyang Jimat Kelima Soto. Apa to kekuataning pustaka Jamus Kelima Soto iki panguripaning wong Pandhawa. Yen wong Pandhawa kelangan iki ateges bakal apes jurite. Yen bakal mateni para Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring. Mula nganti aku tak rewangi Membanata Ndrawati ingkang wigati bisa ya kuwi gawe srana supaya pustaka Jamus menyang Jimat Lima Soto kuwi ana ing tanganing penemban dewa kahono ya wong tuamu supaya ngrancakake gegayuhanmu nggon mlenggah dampar keprabone Ngamarta ngger dewaning rat. Bumi kuncang kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing mekaten menemban ya pancen mengeru dal menawi tono mekaten kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan ora usah dadak ngaturake panuwun iki bot-bote abot wong tuwa ingkang tresna kelawan anak
saiki sirmu piye? Tak turuti nggih anakku cah bagus. Mate wonten dawuh. Kaselakno to ling rasaku pengin lenggah dampar ke Prabu Negara Ngamarta. Budhana sanjaning para wadyabala. Aja ning njijir nderek tindak ing sak bedhae Negara Ngamarta. Nggih, sewawi kula derekaken. Sinuwun. Dinetraning anggo rapok sabdaning kukiloring kanigara sageter kene dunganing konglir wuwu sing pini panco ana satrio bagus tanpa cacat gawaya tejo pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangi raden kowe sapa tekon marang aku luwih dhisik ngaku kowe sapa nalindra muda ditepungake aku nalindra ing awal langit Prabu Dewaningrat. Prabu Dewaningrat iya. Takon marang aku Raden Janaka. Raden Janaka iya dasar kepara nyata. Mlonjong botol tindak ing sinuwun Prabu Dewaningrat ngirit wadyabala segelar sepapan. Niatmu kepiye sinuwun? Bakal tumuju ning Negara Ngamarta, malah kepasang Yogya katuju ing ngene. Dene prataku ning papan kene ketemu karo Raden Janaka. Raden aku tuduhno menyang endi dununging papan negara ing Ngamarta. Pandhawa bakal tak telokake aku bakal dadi ratu ning Negara Ngamarta sebab keringkianing Pandhawa wis sediasta dening bapa Begawan Dewa Kahono ingkang sembada nyidra pusaka pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Laruto saking godha sang Kurukula yen amutoso sang Sri panusmaning jajalanan jebul wong tuwamu kang aran Dewa Kauna ingkang nyidra pustaka jamus klima sada membono Tandrawati Dewaningrat lekno mripatmu gatena gobokmu iki panengah Pandhawa satring Maduka Raden Janaka aku peranganing Pandhawa wah dalah sing ngidanemoni macan keparet ngembane aku negara wit sing gedhe ora tak jujuk deleke nanging tak piprilipange kowe dhisik tak rangket mung kari dulur-dulur ingkang basal semusul marang kowe moro jajalan reganing atiku. Thank you.
mopo menban menapa yang sampun Maduka dawakan menika sedaya goroh lho goroh piye panjenengan paring dawuh menawi sampun saged nglembut pustaka Jamus Klimbasada Pandhawa mboten gadhah kekiyatan nyatanipun kula pinanggih kalian panangkaing Pandhawa Raden Janaka biyuh yo kekiyatanipun ngedap-edapi dudu tandhingmu semingira tak tandangane Kowe sapa? Raden Janaka, kowe sapa? Dewa kahono. Kowe sing nyidra pustaka Jamus Klimbasada. Dasar kepara nyata tak jaluk. Ora tak wenehake, tanggu gateng sirahmu damu dadi kuwanda kowe. Bledok mangampak-ampak lebur kasaputing angin lak kira kerai banteng karo macan. Lah kok tenemune Siadi Bandayuda kasinggihan Koko Prabu. Lho, mungsuhmu sapa? Pandhita ing awal langit nami Begawan Dewa Kahono. Kacarios menika ingkang nyidra pustaka Jamus Klimbasada. Kok Siadi ora mbudi daya ngrebut? Koko Prabu kasektenipun ngedapi-dapi. Kasektening Dewa Kahono kasinggihan mangkaten ora pati nduga mana kaya ngapa tak tontone Janaka. Oh la layak layak. Sira Siadi ora bakal menang karo pendhita mau. Keparembat duka kados pundi? Nadyan pun kakang wae tak kira ora bakal iso ngungkuli kadegdaning pendhita mau. Lajeng keparembat duka ayo tak kandi tindak undi golek jago ngalahke Dewa Kahono lan anake kae Janaka. Ana teng pandam sumula madang ijroning pasarean ngenangi wadana Kartono remu-remu kalingan ngangreng Sang Diamanah engkung sumungkem kuling kocap kacarita mangsuli kandha ing ajeng Kilurah Petruk kantong boleh kenging Kyai Nenggala Endang kapracun dang kontal kaprapal dawah wonten sak tengah ing wana. Dadi aku isih urip ya. Mongko Kyai Nenggala iki jare pusaka ampuh. Mongko aku metu nang Prabu Baladewa mau wis tak ikhlaske pati uripku. Sinuwun Mandura, iblis lanan Petruk kantong bola mati dening aku ya aku wis merem. Diel. Kontal kaprapal kendang kapracundang. Kok tiba ning alas. Waduh. Cilaka iki. Ki adoh desa. Lah kok malah ketoyong-toyong uripku kaya ngene iki piye iki? Rekake mbelani bapak kena Nenggala tak kira nek aku wis ikhlas karo patiku mati ya wis men kok malah tiba ning alas. Urip ning rekoso aku. Oh alah Mir, men kok dadi kaya ngene kanane anakmu mung mergo mbelani karo kowe to Mir. Mar. Ya biasanya aku nenek didi yang ngono kuwi dadi yo nyuwun pangapura ndak. Dikira meluk lurae kene. Oh alah mar kok
gawe kahanane kaya ngene iki piye to, Pak? Aku nang tengah ngalah sijen, Pak. Ki papane kewan, papane jim. Ya ora pangel iki bangsane gendruwo. Petro. Wah, gedhe tenan. Bejrim. Sampean sinten? Sampean sing tuku alas kene nggo mang pateni kula, Mang. Mane kula ora iso mulih, ora entuk pangan mang pateni pun monggo. Lho lah kok malah kowe pasrah pati urip. Lah witekno wong sampean tekan iki ajeng napa nek ora ngelih ora bakal tekan kene to sampean wujude buta. Kowe lali karo aku. Sapa ta? Petro, kowe tau tate urip karo aku pirang-pirang abad kepungkur. Nalika donya iki durung eneng menungso, anane bangsa ning jim kowe tau urip karo aku. Kelingan aku. Sopo? Jin dan Jun. Ora ngawur. Lah sopo ngaku ra tepung kok. Aku Begawan Solontoro. Aku Gandarwo Moyo, Gandarwo Raja Bali. Astagfirullah. Bapak lo? Iya. Iya. Aduh, sampean kok sandangane apik banget. Kula kok dadi kere, Pak. Panjen wis pinesti kudu ngono. Pun pinten abad sampean pisah kali kula? Suwe banget. Wah, wis ora iso ditung. Ayo memper nek kula lali kula pangling. Iya. Sampean kok nyandange apik niku sak iki lenggah teng pundi? Neng kayangan. Weh. Dadi dewa? Iya, Petro. Ah, alah syukur, syukur. Dewa tugasnya nopo? Aku tukang resik karang kawidodaren. Oh alah, Pak Bon toh? Iya, Petro. Mas ngono kok dewa? Neng dewa, iya geleleng. Iya. Lah kowe kena ngopo? Lah jare dewa. Ora ngerti atine Petro. Nek dewa ki awas apa-apa iso maca atine Petro. Kowe mewangi bapakmu Semar. Perang karo Baladewa kowe kena iki ayi nenggala kontal tekan kene. Pustaka Jamus Klima Sada ilang. Kowe ra iso bali. Nggih. Petro, Nun. Tengah ngalas kaya ning sendang jenenge Sendang Malihwarna. Aja wujud Petruk. Wujuta sawijining apa wae ning aja wujud Petruk mengko kowe ingkang bakal bisa mbabar cerita iki. Ngaten? Iya, nggih. Dadi wong tuwek ora dadi wong bagus. Mungkin aku sing kepencut malah ribet. Diberling ngatasi ora iso. Engko kanca-kanca kula niku rada iri, do iri. Engko terus omado, oh ngono, ngono. Ah, sudah sah. Ngenten tuwek ngenten iki malah penak. Yo, kuwi nganggo jeneng sapa sakarepmu nggih? Kawene daya kekuatanku kowe dadi wong pinter, dadi wong digdaya, dadi wong awas. Amin. Wis enten ana nang kene, dolengkas ana Nalindra teko. Sinten? Kowe tepung ning aja ngaku yen kowe tepung. Oke. Okay. Jauh. Neng tengah ngalas kok ana piyai sepuh
sandangane mung nganggo kuliting wit sing gedhe ning katon tak sawang mencorong cahyane. Iki ora wong baen-baen. Koko Prabu, piye mbok padus tiyang sanesipun nggih mawon. Namung tiyang wana kados mekaten. Aja ngece karo wong ngalasan. Tak takonane dhisik ya Janaka, kula sumanggaken Kisanak. Kowe kuwi sapa? Kula menika ingkang mapan wonten ing wana mriki wondene pangkat kula menika Demang. Kowe iki Demang? Nggih. Demang sapa? Kula pun Demang Cakrawangsa. Cakrawangsa kasinggihan panjenengan sinten Prabu Kresna? Lho. Percaya ora Janaka wis ngerti karo aku malah nyebut takon jeneng kok wis sebutke jenenge. Ingkang wingking sinten Raden Janaka? Nala Garekton ngerti karo aku. Ora aneh wong sampean kerep mlebu koran kok. Sampean kerep dadi sampul majalah. Bubu cengelmu. Nek kali kula mesti mboten ngerti. Sing matane kira kowe sapa Gareng? Wit. Ngerti e. Ah kowe kulino kecekel polisi ya, Neng. Dengkulmu mlocot ora. Nek karo aku mesti ora ngerti. Sing matane kaya ndok ceplokan sapa kowe Bagong? Wis lah ampun tenanipun iki mawon sinuwun di suwun pambiyantune. Iya Bagong, iya Kresna. Us. Kok njur liwang-liwang sak penake dhewe ngapunten. Iya. Kisanak wonten dawuh Demang Cakrawangsa inggih wonten wigatos menapa? Aku kuwi lagi kerepotan. Sebabipun aku duwe mungsuh sing nyolong pusakaku. Mungsuhku jenenge Dewa Kahana. Yen kowe iso mateni mungsuhku Dewa Kahana, iso ngrebut pustaka Jamus Lima Sada, kowe njaluk apa tak turuti. Kula mboten nyuwun napa-napa, ning bakal tak paringi. Kula mboten nyuwun wong kula niate tapa ngrame. Nadan ora tok tampa ning kowe bakal tak paringi, aku kuwi duwe abdi jenenge Petruk wis mati. Bojone ayu. Peken bojone tur omahe ya rada gedhe, peken kabeh omahe. Petrundulu iki. Iya. Panjenengan lenggah mriki kula sing ngrebut pustaka Jamus Kelima. Begawan Dewa Kahana kowe ngrebut pusaka sarana alus. Alusa dikaya ngapa nadyan kaya banyu sinaring ora ngungkuli alusing Demang Cakrawangsa legane. Anak Prabu Dewaningrat kok eneng kene? Perban. Kula menika pendak perang kalah wangsul mlajar, kula nyuwun biyantu. Perang malih kula kawon, wangsul malih kula nyuwun biyantu. Sampeyan ngateni mawon, menawi dipun parangaken mbok supados kula menika digdaya pustaka Jamus Lima Sada menika kula ingkang beto. Dos pundi? Parang mboten. Oh nyatane kula ingkang samangke badhe lenggah dampar negari Ngamarta. Nyonya, gawanen nggih cah bagus anak. Ronjoro langit kowe ra menang karo Demang Cakrawangsa. Yo iki jagone Pandhawa sing iso nglembut pustaka Jamus Kelima Sadalangan. Dewa Bathara lah kok cepet timen.
piyambakipun dusta sarana alus kula inggih ginakaken sarana alus. Iya ya, matur nuwun ya Cakrawangsa, inggih sinuwun. Ning wong tetulung ki aja ketanggungan. Tetulung ya babar pisan, tegesipun dewa ngawono saandane mateni kabeh. Oh inggih, ngestakaken dawuh. Iki menungso sing nyolong pusaka, kowe sing maling, kowe sing nyolong kanthi mimbono Tandrawati. Aku ming sak dermo ngrebut saka tanganmu. Oh, legandang dening aku nyotamak. Tiba neng garasi bajai. Iki sapa wong kok kaya Vespa. Dhuwure. Iki sapa jenenge? Aku Demang Cakrawangsa. Wah, syukur, syukur le. Kowe ijek urip. Tak kira nek kowe mati ketaman Nenggala Petro. Pintere aku sing nganggo sandangan kaya ngono kaya tak kira kowe mati Petruk awakku kaya kesetrum terus dadi Petruk meneh mbok tak dadi kaya ngono mau Pak dengkulmu mlocot kowe iki wis ngucapke syukur ora mati saka Yai Nenggala nggih mung suwe sapa kok kowe tiba saka ngantariksa Begawan Dewa Kaono sing nyidra pusaka jamus lima sada karo anake jenenge Dewaningrat minggir kaya wong mendem Semar Badranaya nek cara mbiyen Semar Ngejawantah Semar Badranaya ya kowe dewa kaono iya dasar para nyata mula kabeh-kabeh do kalah sapa-sapa do kalah lah wong kowe kedadean saka kowe mula kabeh-kabeh do mundur apa to sebabe mundur mergo sing dadi bendito kowe apa dikira aku pangling karo kowe aku ora bakal pangling karo kowe nadan kowe nganggo busana rangkep sewu aku ngerti nek kowe kabeh saka pokal gawene kowe risi aku kowe arep nang ndi Kiai Semar arep ngopo ora gelem bali asal mula bukamu titenono. Ayo. Larak tenan. Aku wis bedhek pendhita kok ambune minyak wangi. Kabeh mau cedhak kowe. Aku pancen wis ngerti nek kabeh mau ki kedadian saka kowe. Ora tak tekate ora kelakon. Kowe pancen iblis kowe. Hah? Dadi pendhita barang ngrebut pustaka jamus kelima. Ayo bali. Inggih iki ayo bali. Aja ngganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah ning Hargomulya kene Kecamatan Gedangsari.
kowe sak kancamu nek nganti ganggu gawe ketentremaning dulur-dulurku kene, mungsuhmu aku wak kumbala geni. Nyuwun pamit Kyai Semar, nyuwun pamit. Iki sapa iki? Ana wong keclometan kaya ngene rupane. Mripate rembes, ngamuk punggung, Suratamta honir baya nerwikara. Wong tuaku bapa dewa kauna wae sirna marga layu saka tangan wae. Setan rae. Aduh. Dewa Srani. Ngetutke mbokmu wae. Inggih. Inggih, inggih. Siwa Semar kula nderekaken Kanjeng Ibu ngopo? Pados tedaning baju barat. Mulih. Mulih. Inggih, inggih siwa inggih. Ora bali ya. Ora dalah nguncalke sikil bantre ora jamak-jamak. Ora bali sak wadya balamu mungsuhe Semar obong kabeh. Inggih, kula nyuwun pamit siwa, kula nyuwun pamit. Sing tuwa kaya ngene iki sing mandang ora rampung-rampung perkarane. Anggepe tuwa ngene iki terus ra iso temandang to. Ning rantak-rantak akeh ing wadyabala saka Tunggul Malaya. Wadyabalane Dewa Srani sajae ora nrimakake. Nek aku ijen kentek anak pas nek ora matur ndara-ndaraku Pandhawa. Ketiwasan. Dan dipol tuwean melaku ragu meripat onopo. Sampean kok malah pun tekan riki. Aku ngerti yen to pustaka Jamus Klimasada bakali bali. Nggih. Dereke mbarep kakangku Prapto Karangkademple ngrancakake nggon mbangun kayangan Sorokoso Sokoso. Wah, onopo. Wadyabala dampyak dampyak minggiro. Tuh gustiku kewirangan cokot tukel sikilmu. Jagatuk mungo-mungo sak pucak ing bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mekalan gunung gunung. Thank you.
wiwit purwa madya wusana pun paripurna Gus. Yo. Napa sing kula jangka mugi-mugi rancak. Yo Semar. Semantara ki napa sing digayuh? Napa sing di jangka dening para pepundhen kula sami lenggah wonten mriki saged kasembadan sak paripurnaning sucalan menika. Yo. Wiwit purwa madya wusana sampun mungkasi. Kula nek enten kalepatan nyuwun pangapunten minangka wakiling kanca-kanca. Diagung pangaksaming sakalangkung kathah jernaminipun menungsa kedurungan ina lali salah apes kelawan mati. Sura sudra jane ingkang ratsuh bracut kaping kula Darmastuti rahayu samya makarya rahayu samya pinanggih ndara.